menawi boten paduka mbantu dhateng anak kula pun Setijo tertentu sampun pejah. Gatotkaca ginaken kekiyatanipun Suryakanta kinarya mandeng anak kula ngantos wujud hakning kados mekaten. Minggira lak bandeme gambaran Bungkul Kencana. Gatotkaca wis ulun dandani nganggo topeng rungu, inggih. Kita baliya marang Madyapada ning ulun weling kelawan jeneng kita. Gandheng Gatotkaca uga wis ulun paringi wayu Senopati Semar. Sapa wae ingkang mbelani kelawan Setijo rangketen sowana ning Ngundaran Tirbawana. Ah nggih, ngestaken dawuh Bungkulun. Kowe ngopo? Mboten menapa-menapa Kakang, nganglang jagat. Nganglang jagat kok manggon? Nganglang jagat iki ubengi jagat ora manggon ning kene. Heh, mripatmu Mas padake ndaraku Gatotkaca ngene gelut karo Ndara Setijo. Arep ngopo kowe? Mboten menapa-menapa. Aturke Iwang Pikulun Pak. Iwang Sukmana madine ruwe ana sasmintaning sun jagat. Wasisaning Ubathara. Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama. Kakang Pati Udawa. Lho iki diwaji semban kula. Gusti kula ingkang sinuring Darawati wanter sabda pangandika paduka amiji dhateng wisawanipun ingkang abdi pun Pati Udawa. Kepareng ingkang abdi pun Pati Udawa cumadung dawuh diwaji semban kula. Kakang Pati Udawa iya kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata marang negaring Darawati. Kakang Pati Udawa maradiake matura marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ing karembet Kakang Pati Udawa diwaji semban kula. Menawi paduka ndangu bab tuturake ing praja sadaya mboten badhe anggujiwani. Para kawula sami sayek saka kapti akara luhuring nusa bangsa tuwi negaring Darawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen nulah kridaning abrang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muga mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tiyas ingsun ora liwat pagaryan ingkang utama tindakna selawase. Kakang Pati Udawa, lho. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati. Ndadekake kaget penggalihku ora pangling ingkang suwana ngabyantaraning ingsun iki kaya atmajaning ingsun. Setijo Bhoma Narakasura anak lanang anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa. Setijo padha harjo sakpraptani ronggir atmajaning sun Bhoma Narakasura mun amit pasang kali mantapi tinebining ladeni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu wanter anggen paduka andhangu dhateng wiswanipun ingkang putrapun Setijo. Tansah pinaringaning kawidadan nering sambi kula sawanipun ingkang putra manggih widodo niskala. Namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Sesembahan kula Rama Prabu pangayoman kula ing Darawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Iya nggih, ingsun tampa akarya bombong penggalihipun Rama ora liwat pangestuningipun Rama tampan ana kulub Setijo. Kula pundi nggo jimat paripindayan ning kasantosan paring mangestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama Setijo Bhoma Narakasura. Iya nun amit pasang kali mantabit Kakang Mas sarawu paduka Kakang Mas Traju Trisna ingkang rayin parang garuda ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Setijo. Kadangipun Kakang Yayi sombo iya siadi ngaturake bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa karya bombong penggaling pun Kakang ing Traju Trisna ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana sombo. Lho nggih kula pundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan kula lenggah Kanjeng Koko Prabu Setijo. Wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ora ing datriya Projing Darawati sowan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kadangku Yayi sombo. Nyuwun pamunten nggih. Sarawipun Hanggir Setijo ing pamaning garba ruji ngaturaken karaharjan rawujeng andika Hanggir Setijo Bhoma Narakasura.
berkah pengistripun paman Garbaruji widodo ning sami kula suwanipun ingkang putra. Namung bareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman lo tambi dawa sami-sami. Mugi kasekecakno anggenipun lenggah madaning datul ya negari Durawati nggih. Dhi paman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabian loro. Ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Ndaraka. Nggih katuran karahajan rawuhipun anggen stijo. Siwa Patih Udawa iki. Wilujeng wa kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk Wopati Udawa. Nggih kula tampi dawa sami-sami. Mugi kasekecakno anggen sengandika lenggah nggih anggen stijo. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bhoma Narakasura Wopati Udawa. Atmajaning sun stijo gawe kaget penggalian Purnama ing Ndarawati. Sengkan-sengkan datan pepoyan sawaning stijo marang Projing Ndarawati, apa to kang dadi darunane? Kulup. Mono diage matura marang kersaning wong atuwame ing Ndarawati. Purnama nedya midhangetake ing tetela. Apa to wigatine dene sira tanpa taliwara tumuli sowan marang Projing Ndaraka nggir stijo. Nunamin pasang kaliman tabi tinebineng loduni dumawaing tawang tuwang Kanjeng Rama. Menawi sekinten ingkang putra kadhak wilebat dosa menoping badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Tartemtu badhe kula tampi kanthi lega-legawaning manah. Krana anggen kula sowan wonten negari Ndarawati mboten cecala ingkang saderengipun. Handatosaken kejut penggalih paduka Kanjeng Rama ingkang sepisan. Netepi dhateng dharmanipun kula minangka dados putra paduka Kanjeng Rama ingkang tansah kedah asung bulu bekti miyang glondhong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni saking negari Trajutrina sampun laturaken dhateng ngersa paduka Kanjeng Rama tandha sih bektinipun ingkang putra dhateng paduka Kanjeng Rama. Ya kula wis ndak tampa karya bombong penggalingipun Rama dene dungkap ing ngangka kalih wale-wale menapa. Sowan nungso paduka Kanjeng Rama menika istunipun badhe ngaturaken wigatosipun. Wonten wigatos menika kala wau magepokan kalian gegembolaning raos kula ingkang sampun ginebeng pinten-pinten candra laminipun. Samangke kula wantunaken badhe ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Ndarawati stijo kaya ana wigati ingkang banget. Tumuli rada majunggoni rasowan nggir kula Narakasura. Pun Rama nedya ngangulake jangga nilingake karna nampa marang atur ing atmajaku Trajutrisna stijo Bhoma Narakasura sampunipun parengaken Kanjeng Rama mara tak paringi kamardikan nggih kula stijo Bhoma Narakasura handra ingkang puswita rum kasiling samirana mri ong sekar kato danyo ing maweh raras ernaning driya punten Kanjeng Rama.
Ing sepisan suwanipun ingkang putra, atur pangabekti dhateng patuku Kanjeng Rama dungkap angka kalih. Estripun sampun dangu anggen kula angge gadhang dhateng pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng menika kula wau. Krono ingkang putra sampun nampi sasmita saking Jawata bilih sak mangke Jawata badhe matedhaken. Inggih menika wujudipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati Rama. Wale-wale menapa mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang putra pun Stijo Bhoma Narakasura menika sampun kaombyong dening Kanjeng Eyang Nagaraja ingkang sak mangke mapan wonten sak jawining negari Ndorowati sampun ngantos sak mangke damel hujat sanggaling para kawula ingkang sami gantung madaning Datuloyo. Kanjeng Rama pukulun lenggah sak jabaning rangkah projing Ndoroko kasinggihan mekaten. Krono pangajaipun tuwin dawuhipun Kanjeng Eyang Pukulun ingkang sak mangke dawuh dhateng ingkang putra pun Stijo supados kula kumawantun ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ngemuti bilih paduka Kanjeng Rama menika tiyang sepuh kula bebasan wonten tetembungan anak polah bapa kudu peradah. Kula sampun gadhah pepinginan ingkang sak mangke kinarya saroranggen kula saged mikul dhuwur mendhem jero karo tiyang sepuh. Kula saged anjunjung derajatipun tiyang sepuh. Miwah kula saged damel kuncara asmanipun tiyang sepuh sarana kula hanggayuh Wahyu Senopati Rama. Kula nuwun sewu. Wirasawanipun ingkang putra pun Stijo wonten negari Ndorowati menika wonten suka lelaning penggalih paduka Kanjeng Rama paring pambiyantu dhateng ingkang putra pun Narakasura. Anggen kula badhe hanggayuh wujuding wahyu kanugrahaning dewa menika Kanjeng Rama. Nite angin paduka gumelar wonten ing jagat sugeng wonten ing alam padhang menika anyalira sanggiwang Bathara Wisnu mila boten aneh menawi paduka Kanjeng Rama kersa hambebantu dhateng bot repotipun ingkang putra pun Stijo. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring angin kula badhe kasembadan sak mangke kedunungan Wahyu Senopati mekaten menggah gegayuhanipun ingkang putra pun Stijo sowan ngersa paduka Kanjeng Rama. Iwo dini sak mengke Kanjeng Rama boten kepareng hamba bantu dateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Stijo wonten suka lelaning penggalih kula aturi paring dawuh dasaripun menapa. Dene paduka Kanjeng Rama boten kepareng bantu dateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra Rama Prabu. Kula nuwun sewu. Menawi dipun keparengaken babar pisan kula badhe ngungkap dateng kejatening raos kula. Hangungkap dhateng kejatening raos kula anggen kula ngraosaken kula menika atmajanipun paduka Kanjeng Rama. Jagat menika sampun ngundhangaken bilih Stijo Bhoma Narakasura menika putranipun Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Namung kula nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados putra panjenengan. Selaminipun Stijo menika dados atmajanipun Nalindring Ndorowati pangraos kula. Kula menika kados dene dipun kiwakaken. Kula menika kados dene dipun kuwalonaken. Menawa sababipun dene kula matur ing kados mekaten, Rama mboten emut tuwin Kanjeng Rama supe antawisipun kewajiban lan kula warga panjenengan tansah nilar dhateng katresnan tumraping kula warga ketitik. Pendak-pendak paduka Kanjeng Rama menika tansah kerem dhateng kewajiban paduka Kanjeng Rama cecaketan kelan para pundhen kula paman-paman kula Pandhawa mboten namung menika nanging ugi tansah cecaketan kaliyan kadang-kadang kula lancur-lancur Pandhawa atmajanipun para Pandhawa. Bebasan kula warga dipun kiwakaken nanging menawi para Pandhawa saat majanipun panjenengan tengenaken. Nuwun sewu. Kula matur kados mekaten menika lupiya sampun kathah kelampah. Nalika kula lan paduka Kanjeng Rama kula nyuwun dhateng jenganipun Kanjeng Rama gayuhaken wahyu prawiraningrat nalika semanten kadang kula ing pringgondani ugi gayuh wujuding wahyu menika nanging paduka Kanjeng Rama ngrencangi tuwin belani dhateng pun Gatotkaca. Lajeng nalika rebutan tuping waja duk nalika semanten paduka Kanjeng Rama ugi ngiwakaken dhateng putra pun Stijo panjenengan bantu dhateng pun Gatotkaca wong salwangsul marambah makaping-kaping kula menika dipun dawuh supaya ngalah
supaya ngalah kanthi pawadan setijo ngrekso asmaning ramamu ing Durawati kowe ngalao. Tembung ngaten menika sampun wungsal wangsul kula tampi. Tembung mekaten menika sampun wungsal wangsul kula raosaken. Ning jebul wong ngalah menika mboten sekeca. Jebul wong ngalah menika mboten kepenak. Raos kula kados dipun raosi dening para kawula. Jejegipun ingkang putra ing Raju Trisna menika kados dipun raosi dening sangganing para kawula sak negari Raju Trisna. Setijo kaya anak ratu Ndorowati ning ora tau ditengenake dening wong tuane, ora tau dibelani dening wong tuane. Gayuh apa-apa wong tuane mesti mbelani Pandhawa. Gayuh pi apa-apa wong tuane mesti mbelani anak-anak Pandhawa. Menika kula ngantos mireng piyambak. Menawi kula menika mboten saged angampah dhateng Mubal babaling kanepson, tumuntun sak mangke kula wantun dhateng Paduka Kanjeng Rama kados pundi kedadosanipun. Menapa mboten badhe mbebangeri dhateng asmanipun ingkang putra miwah asma Paduka Kanjeng Rama Prabu Ndorowati. Mila Rama, rek lenggan sak mangke kula nyuwun dhateng Paduka Kanjeng Rama keparenga suka lilaning penggalih. Paduka Kanjeng Rama ambe bantu dhateng bot repotipun ingkang putra ing Raju Trisna pun setijo supados sak mangke panjenengan sampun ngantos mbelani dhateng para Pandhawa upami wonten piranganing Pandhawa tuwin putra Pandhawa ingkang gayuh Wahyu Senopati. Paduka kedah ngawonaken putra Pandhawa wiwah para Pandhawa lan nengenaken dhateng ingkang putra pun setijo Bumanara Kasura. Nuwun sewu nggih. Angger setijo paman Garbarji wonten dawuh. Sampun ngantos paduka angger tumuntun lepataken dhateng ingkang Rama. Luwun pangapunten. Ingkang Rama menika nalindra tun kewajibanipun dados suwing para kadang Pandhawa. Ingkang Rama menika dados pengayomanipun para kadang Pandhawa tumrap kula. Antawisipun kewajiban lan kula warga menika leres dipun ruminaken kewajiban tinimbang kula warga. Mila sampun satrepipun menawi ingkang Rama menika tansah mbelani dhateng para Pandhawa menika krana netepi dhateng kewajiban. Nuwun sewu paman. Menika perkawis kula warga. Perkarane wong tuwa karo anak, kula nuwun sewu. Nek sampeyan paring pangandikan kaya ngoten, sakniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan ora iso ngrasake dadi setijo. Kula menika anak Ndorowati. Leres menapa dipun ngendikaken paman Setyaki, kewajiban karo kula warga menika dipun ruminaken kewajiban. Ning nuwun sewu, menapa menika kewajibanipun nata Ndorowati gayuhke wahyu para Pandhawa, budidaya gayuhke wahyu marang para putra-putra Pandhawa. Menapa menika kewajibanipun Kanjeng Rama? Kanjeng Rama menika nggadahi kewajiban dados pengayomanipun paman-paman kula Pandhawa ning ora sandadak ketayalan golekke wahyu para Pandhawa. Sing kudu golek wahyu menika pendhawanipun piyambak kudu budidaya tapa brata prihatin ora gumantung karo Ratu Ndorowati. Nek kaya ngoten niku kula tak takon, kewajiban apa pancen rasa tresna? Kula nuwun pangapunten. Kejawi saking menika kathah sanget pakaryanipun Kanjeng Rama. Anggenipun netepi minangka dados nalindra ing Ndorowati ngesui dhateng sanggaring para kawula dasih. Sampeyan ora usah golek perkara. Sampeyan mboten usah golek dasar-dasar pawadan kanggo nutup-nutupi. Nuwun sewu. Kelimputipun Kanjeng Rama Prabu Ndorowati. Dinten iki ajeng kula buka kabeh, dinten iki ajeng kula sokke kabeh gegembulaning ati kula. Nek Kanjeng Rama mboten purun belani setijo anggenipun gayuh Wahyu Senopati. Lho nuwun pamuntun. Menika mangke menawi jengandika mboten saged ameper dhateng pangandikanipun Anggir Setijo. Menika mangke mboten dadosaken perkawis ingkang sae, nanging badhe dadosaken perkawis ingkang bebasanipun ngriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Upami ya kedadosan mekaten pancen wis kula jarak, pancen wis kula dadaki. Menawi Kanjeng Rama mboten saged nampi aturipun ingkang putra Setijo, kula nuwun sewu. Sesuk kapan meneh kula kudu ngalah, ping pira meneh kula kudu ngawon, ping pira meneh kula kudu ndelosor ning isore para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa. Mergo kula ngeboti lan kula menika jaga derajating wong tuwa kula. Ning nek saya suwe nggon kula ngalah niku ora digatek karo wong tuwa kula. Niku kula sing ora trima, paman. Setyaki, wonten timbalan. Ora usah dadak melu-melu perkara iki, men tutuk apa kang dadi aturi Setijo. Setijo, wonten timbalan. Moro gaki terusno. Kepiye munggo karepmu? Ih, mboten badhe kata-kata malih anggen kula munjatur.
namung sak mangke menawi jenganiku Kanjeng Rama Kersa ndombani lampahipun ingkang putra pun Setijo anggenipun Gayuh Wahyu Senopati kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan tegesipun paduka Kanjeng Rama menika netepi minangka dados darmaning pun tiyang sepuh nanging menawi paduka Kanjeng Rama sak mangke namung ujar lamisan tegesipun paring dawuh ndombani dhateng ingkang putra nanging tundhonipun sak mangke purnaning damel jangan diku Kanjeng Rama ndombani dhateng para Pandhawa kula nuwun sewu sampun boten wonten tabetipun antaisipun anak karo wong tuwa sampun boten wonten tabetipun antaisipun kula menika Nalindra Tradutrisna putra panjenengan ning madeg dhewe-dhewe tegese madeg dhewe-dhewe Tradutrisna madeg dhewe Ndarawati madeg dhewe ora ana antaraning wong tuwa karo anak Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe Litra kocak ngundarandir Hidupnya mangolon coko wadahanani rombranang Ing Ong Setijo, kulonten timbalan ing adau Upama aku menehi wangsulan kelawan sira kula mesti bae tak kira sedina muput iku ora bakal nontheki. Merga nganggo dasar-dasar kasunyatan sarta dasar-dasar ingkang tak anggap kuwi mau bener. Lan bener tu meraping para Pandhawa lan bener tu meraping bebrayan sarta bener tu meraping kewajiban ingkang gak sangkul. Bareng sira kula matur ingkang kaya mengkono. Tumuli apa kang dadi niatmu mau setemene ora metu saka atimu. Nanging jebul mung kasurung blendenging kanepson nggonmu Gayuh Wahyu Senopati mbok lambari rasa gething keburu sengit marang wong tuamu marang para Pandhawa sartane anak-anak Pandhawa mongko saknyatane aku ora duwe niat ngewangi marang para Pandhawa ya mung dudoke dalane wae dalan lan cara nggone wong mbayu kanugrahan ewadene wong tuamu mbok anggap luput mongso boronga ora apa-apa nggih Mbok menawa sarana ku bisa nyuntak marang gegembolaning rasamu mau lega atimu nanging sawise kowe lega kulup Setijo mara gage midhanget napa kang dadi ngendikaning wong atuhamu Ndarawati nadyan bebasan nyerwete kaya badhe sewune bebatakalan nderwili kaya grojokan kang dadi atur marang ramamu Ndarawati nanging Ndarawati Ndarawati ora bakal kendhat tansah netepi marang kewajibaning nata Ndarawati Setijo Rembut Purwodusina. Tumuntun jengandika malang kerik jumeneng wonten ngajanipun ingkang Rama. Paman, sampeyan pun tumut-tumut perkara niki. Niki perkara kula warga. Nek sampeyan melu-melu perkara niki kula katutke dosane. Setijo nek pun kaya ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Nuwun sewu. Menawi paduka Kanjeng Rama tetep sak mangke. Badine tepi dhateng kewajibanipun tegesipun paduka Kanjeng Rama mboten nampi menawi sampun dipun aturaken ingkang putra pun Setijo Bumanara Kasura. Najan kathah-kathah nggih kula munjuk atur bebasan sak kranjang koplak mboten sekedhik kemawon dipun dahar dening paduka Kanjeng Rama. Manah kula sakit sak mangke jebul ketok lorek Ratu Ndarawati. Tata lair sampeyan iku nganggep yen to kula niku anak sampeyan. Nanging jebul batin sampeyan pancen orang aku yang terus Setijo menika putrane Nata Ndarawati gunane apa kula urip nang alam padang njaluk bantu ning wong tuwa wae ora diparingi yen ngono wis ora ana gunane Setijo menika gesang wonten ing alam donya bebasan sarah munggu ing lautan wastra lungset wonten ing sampiran Rama dipun sekecaken lenggah sampun boten ginanipun kula nyurupi gelaring jagat eseming rembulan kula badhe pados margining pecah Kanjeng Rama Yeah.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramaniro kangku miteraneng asto. Kanggo miteraneng asto aneng asto. Jagat wasane Ubathara Wayapura jagat Stija. Tumaratap penggaling pun Rama barang sira matur ing kaya mengkono mau, nggir. Perkara iki isih bisa dirembuk sarana bedamen, aja agahan nindakake suwiji-wiji ing mengkono bakal gawe tuna awakmu dhewe. Sampun mboten kiyat raos sing manah kula. Menawi paduka Kanjeng Rama tetep mboten badhe andhumani dateng. Menapa ingkang dipun gayuh ingkang putra pun Stija paripaksa mboten paedah kula gesang wonten ing Kalampadang, Kawu Prabu. Kawu Prabu, setyaki piye? Kula nuwun sewu, paduka Kanjeng Kawu Prabu kedah jejeg adhekipun sampun ngantos gampil miyur dhateng aturipun ingkang putra. Menawi ngantos ingkang putra menika kula wau namung ujar lamisan teksipun ingkang dipun aturaken menika mboten kandhas tekaning batos. Paduka Kawu Prabu tumuli doyong adhekipun lan badhe anjangkung menapa dados kersanipun Hanggir Stija. Nuwun sewu, menapa panjenengan boten badhe nglirwakaken dhateng kewajiban? Setunggal panjenenganipun Kawu Prabu badhe nglirwakaken kewajiban minangka dados pengayomanipun para Pandhawa angka kalih. Paduka Kanjeng Kawu Prabu sak mangke badhe kelepetan dedosanipun ingkang putra, anggenipun badhe tumindak ingkang boten sakmestinipun. Setyaki wonten timbalan. Stija kuwi anakku. Lho nggih, kula ngertos. Apa wis sak trepe lamun ing atase aku ki wong tuwa, Stija matur yen ta ora kasembadan gayuh Wahyu Senopati. Lan aku ora bakal bantu marang Stija tumuli dheweke bakal golek dalaning mati. Upama kowe kira-kira dadi aku, coba aku tak takon karo kowe. Upama sira Dimas Garburji kuwi dadi aku, anakmu kepengin golek dalaning mati kowe piye? Gumantung anak kula. Lho. Gumantung anakmu piye? Menawi anak kula menika tumindahipun boten sae, mbok ben modar. Nanging menawi pakartenipun sae, nuwun sewu, menika kedah dipun gondheli wong nyatane kula nuwun sewu. Hanggenipun mun jatur ngersa paduka menika tembungipun sampun wonten tembung meksa. Tegesipun panjenenganipun jiat supados bantu dhateng Anggir Stija Bhoma Narakasura. Nuwun sewu, Paman Garburji. Menika perkawis kula warga. Sampeyan sak jabaning rangkah ora kena melu-melu perkara iki. Iki perkara ing Stija karo Ratu Ndrawati. Nuwun sewu, kula namung ngemutaken ingkang rama. Apa derajate Ratu Ndrawati kalah karo derajate Senopati? Sampun nggih, sampun. Mangke nak milantun boten dados kedadosanipun panjenengan kaliyan kula kendel kemawon. Stija wonten timbalan. Yen to pancen kaya mengkono, ya to. Sak gedhagan iki pun Rama mbantu karo karepe anakku lanang Bhoma Narakasura. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kanjeng Rama dene paduka samangke sampun paring dawuh ing mekaten andadosaken cumeplong raos sing manah kula imbanipun kadilumampang wanci pula kepapak obor sosor biar padhang terawangan. Iya Stija niki. Matur sembah nuwuning menika saestu to Kanjeng Rama? Iya, kuwi tenang. Panjenengan boten paring dawuh ingkang boten condong kalian penggali paduka. Tegese panjenengan boten goro penggali paduka. Bumi langit tekseni bakal ndak bantu ning ya kuwi sak bisaku lho. Lho iki matur sembah nuwun. Yen nganti mengko ora bisa aja nyalake pun Rama sing jeneng titah diwenangake budidaya nanging garis sing pesthi kuwi ana astaning dat kang murweng dat. Lho iki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama. Menawi ngantos sak mangke wonten menapa-menapa paduka Kanjeng Rama kedah tansah mbelani ingkang putra. Iya Stija. Rekat lampahing rata tanpa antara prapta
neng suku ning arga ram kang tumingal ong iram kang tumingal dendeng saingga praja ong tidem madaning pasewakan negaring Durawati nalika semanten datan wonten ingkang wantun sumelo atur ngersaning nata ing Durawati karana pirembaganipun nenggih nata Durawati miwah nalindring traju tresna pabrustija bumo narakasura dadak kasaru geder njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan mrika kang gajah medhul kawantilan kejawi namung sawanipun utusan saking negari Ngamarta nenggih putra ing Jodipati satring janggar bumi Raden Hanantaraja ingkang nyerpepeh pindha soto metarang anak karya kagiat kang samya mulat jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra to dedenceng dencengan yo jagat maestungkur wayaptara jagat ora mati nduga mono iki rak kaya sawaning ngontorjo ngger atmajaku bocah bagus jangkar bumi padha raja sak praptamu kula
Dan sapi nengen engkawi datan dering sambik ulo sewani pun ingkang putro pun ontor jowo keparang lungan terakan sembah pangabekti kulo kunjuk ndak tompo gawe gedening hatiku orang liwat pangestu neng sun tampanono lo bedinggo jimat paripin dayano neng kasantusan Dimas Podorarjo sampratamu yayi dari gagang mas Paranggarudo wilujeng dering sambik ulo keparang lungan terakan sembah pangabekti kulo kunjuk gagang mas iya Yayi Antarjo tak tompo ora liwat pangestu neng pun kakang Tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayana neng kasantosan nggir karaharjan rawuhipun anggir Antarjo paman garpa ruci wilujeng bekti kula kunjuk paman kula tampi dawa sami-sami nggir karaharjan rawuhipun anggir Antarjo I Siwopati udawa wilujeng keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wopati nggih kula tampi dawa sami-sami nggir. Set Antarjo wonten timbalan ing adhawuh. Sawetara sowan asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha rajo sapratamu kula. Ingkang wigati sawise sira sowan ana ing praja ing Ndorowati. Riye. Ana wigati apa? Lan apa kang dadi sediamu kula jangkar bumi? Apa pancen sowan saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening kepundhenmu Pandhawa? Sewu kalepatanipun ingkang putra ing jangkar bumi, mugi paduka Kanjeng Wa Prabu kepareng wangluberna sih samudra pangaksami. Ih wali-wali menapa? Sowanipun ingkang putra Punantarja menika dipun utus dening kepundhen kula para Pandhawa. Utamanipun Kanjeng Wa Prabu Darma Kusuma ing Indraprastha. Kelebet Kanjeng Rama Jodipati. Ugi nuding dhateng ingkang putra supados kula minangka dados badal wakilipun pundhen kula para Pandhawa keparang badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Wa Prabu Ndorowati mara ingsun lilani gage matura apa ingkang dadi kersaning kadang-kadangku Pandhawa Antarja ingkang sepisan pepundhen kula para Pandhawa ngaturaken bekti dhateng paduka Kanjeng Wa Prabu Ndorowati wis ingsun tampa ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun para Pandhawa gadhang dhateng kadang kula ing pringgondani pun Yayi Gatutkaca menika sageta kedunungan inggih menika wahyuning dewa kanugrahaning jagat ing winastan Wahyu Senopati monggo sak mangke para Pandhawa badhe tumindak nuwun sewu badhe yang larapaken dhateng kadang kula pun Gatutkaca menika kala wau parandere petanganipun tasih pinanggih ganjil tumuntun wonten dawuhipun Kanjeng Wa Darma Kusuma menapa mboten langkung prayogi menawi anengga dhateng rawuhipun nata Ndorowati paduka Prabu Sri Bathara Kresna supados sak mangke saged anuntun dhateng pun kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca anggenipun anggayuh wujuding Wahyu Senopati mila tumuntun utusan dhateng ingkang putra pun Hanantarja supados sowan wonten negari Ndorowati ingkang wigatos kula kedah amboyong dhateng paduka Kanjeng Wa Prabu Ndorowati sareng sak lampah kula rawuh wonten negari Ngamarta sak mangke kepareng paduka Kanjeng Wa Prabu merenahaken dhateng lampahipun kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca supados sak mangke kasembadan anggayuh wujuding Wahyu Senopati menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang putra Punantarja sowan ngersa paduka Kanjeng Wa Prabu Ndorowati wa ing Gagatri sang kapiranguri nangkul kinempit kembit ong dosang regnaning bawana ya setu kang walangati ong jagat waisane ngubut ora wayah tur jagat Antarja wonten timbalan nadyan tak selakon tanpa guna jer kuwi kewajibaning wong ing Ndorowati lho mekaten Kanjeng Wa kumparang paduka nanging ngerti ya nggir kowe tak kandhani ya yen to sak dina iki awakmu ing Ndorowati medeng kodeng penggalihe sababipun menapa Kanjeng Wa Prabu merga wis ana sak candra etung kelungganing kadina samengko iki negara Ndorowati kaya ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan mongko aku minangka dadi nalindra praja Ndorowati aja nganti sinurak dening para kawula dene aku
wisuh lumuh ngentasi perkara babakan pageblug ing tumanduk ning projo Ndarawati. Mula nggonira matur yen to bakal amboyong marang wakmu Ndarawati tak saguhi nggih, tak saguhi nanging kosek. Aku njaluk wektu sawetara. Sira baliya dhisik ana ing projo Ngamarta. Mengko yen to negara Ndarawati wis ilang pageblug ing tumama ana ing projo Ndaraka. Tumuli aku bakal nusul kelawan Atmajaku Antarja sowan marang kadang-kadangku para Pandhawa Antarja. Lho. Mboten nginten babar pisan menawi negari Ndarawati ke taman pegebluk. Oh Prabu, iya pancen mengkono. Menapa inggih mekaten? Paman Garba Ruji Ndarawati ke taman pegebluk. Ketoke kok mboten. Kula nuwun sewu, mboten menapa inggih? Kula piyambak mboten saged niti priksa dhateng kawontenanipun kawula negari Ndarawati. Ingkang ngertos menika Patih Ndarawati ingkang sambetipun kalian para kawula. Wa Patih Udawa menapa leres Ndarawati ke taman pegebluk. Inggih nggih kathah ingkang enjing sakit ning sonten mantun. Sami mantun kok nggih. Ning duka mbok menawi menika dipun wastani pegebluk ugi saged. Wong kula menika mboten ngertos pegebluk niku kaya ngapa. Menapa ingkang dipun tandur mboten saged tukul. Lho, tukul sae kok. Sae-sae sedaya. Kula piyambak mboten mangertos. Udawa wonten timbalan. Ya ming kurang tepung gelang nggonmu niti priksa marang para kawula. Kowe ora ngerti ento imbanging negara Ndarawati ing sisih kulon. Kuwi ke taman pegebluk. Mongko taman ketiga ngerak agak-agak. Wekasan kekurangan banyu uriping para kawula padha ngrekoso lan kuwi dadi kewajibanku Udawa. Mekaten to sinuwun. Iya. Malah kula mboten mangertos mongko kula wingi bibar saking negari Ndarawati wilayah kilen menika nggih sae-sae mawon kurang nggonmu blusuk ana ing Karang Pradesan. Kula menika waton rungkut kula blusuki. Nyatanipun nggih sae-sae mawon. Wis to, kowe iki aja ngeyel wong ratune aku kok kowe ngeyel. Lho iki, lho iki. Mula kang saka kuwi Antarja sira metu dhisik. Utawa baliyan dhisik. Wis to, percaya karo wakmu Ndarawati apa aku tau tate goroh karo adik-adikku Pandhawa? Ora ora to. Lho iki. Matura marang Yayi Darma Kusuma. Yen to mengko wis paripurna satrus katon Padang Negara Ndarawati, tumuli aku sumusul sowan Negara Ngamarta. Nanging saestu iya. Iya. Mrai telu mekaten sampun ngantos mangke kula dipun dukani dening kepunden kula para Pandhawa. Saenipun menapa kula tenggo wonten ing alun-alun? Yen mbok tunggu malah ora bakal rampung. Nadyan taunono windanono. Ajrih menawi kula dipun dukani dening pundhen kula para Pandhawa mila sakmangke kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngamarta menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Wong Prabu. Wis to, yen pancen kaya ngono tekadmu ya wis sakarmu. Nian nganti mengko suwe aku ora bisa nyirep pageblug ing tumanduk ning Praja Ndarawati. Kowe ya bakal suwe nggone mapan ning Praja Ndarawati. Sampun aturaken taunono windanono kula mboten badhe wangsul. Menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Wong Prabu Ndarawati. Ngono nggih, lho ya wis sakarepmu. Menawi telu mekaten kliran ana kula nenggo wonten ing alun-alun negari Ndarawati, kula tenggo sak padhanging negari Ndarawati lan kula dheraken rawuh wonten Praja Ngamarta. Iya, Antarja aja kaya bocah cilik lho nggih. Matur sembah nuwun kok. Sewu. Kula mireng saking salebeting kedhaton paduka Kanjeng Rama badhe tedhak dhateng negari Ngamarta ateges paduka Kanjeng Rama menika nuwun sewu. Anggenipun sekawit badhe mbantu dhateng putrapun Setija menika nyatanipun namung kandhek wonten ing pangucap nanging boten kababar dadi pakarti. Setija wonten timbalan. Ngerti to kowe kepiye ewuh kaya rasaning pun Rama. Yen ana kedadian kaya mengkene iki bebasan suduk gunting tatu loro. Kewajiban karo kula warga kepiye munggo gonku bakal dhisikake. Mongko Antarja wis matur karo ramamu.
ora bakal bali marang Projeng Amarta yen ora bareng karo wong atuamu aku sowan marang Projeng Amarta. Mara coba. Upama sira kulub dadi aku piye munggo petungamu? Ih mboten maiden, awratipun anggen paduka nggadahi kewajiban. Mula tak pasrahke kowe supaya aku tentrem nggone mbelani karo kowe piye caramu? Anturja kedah kula pejahi wonten mriki. Setyaki kok maju nggone sowan mripate mandeng karo aku. Kaya ana rasa ora seneng karo Nata Ndarawati. Blakasuta. Dinten iki kula mboten remen kalian sampeyan. Lho. Sebabe apa? Ratu Ndarawati pakartine wis ora bener. Tumindake wis ngrajongi watak Angkara Budi Candala. Sing watak Angkara Budi Candala sapa? Iya putra. Lho. Apa salah? Yen to Stijo kuwi bakal nggayuh kanugrahan. Nuwun sewu, nggayuh kanugrahan kok nyengsarake wong liya. Sing nyengsarake sapa? Mriku wau ngendikanipun menapa? Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ngraja ingkang putra nek Antarja tekaning pati. Nuwun sewu. Kula ora trima perkara niki. Kedahipun paduka Kanjeng Prabu ngemutaken dhateng ingkang putra. Lah wong Stijo kuwi anakku. Antarja kuwi ponak aku, saiki aku tak takon karo kowe, nek ponakan ro anak kuwi abot ndi? Gumantung pakartine. Nek anak pakartine elek, luwung ngrengkuh ponakan dadi anak. Nek cara kula ngoten. Lah terus piye? Sampeyan kula nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Kanggo Prabu badhe ngraja nggih putra. Mestine ngono wong aku wong tuane. Mboten napa-napa. Ning wit dinten iki kula mboten dados senopati Ndarawati. Lho lho. Kula mengundurkan diri. Kosek to. Kok mengundurkan diri? Nggone dadi senopati kuwi dasarmu apa? Kula mboten remen nek suwita ratu, ratu atai Angkara budine Candala. Aku ora duwe watak Angkara mbelani karo anak, anak sing mboten bener pakartine dibelani wong tuane. Niku anake bakal gembelo sirahe gleleng pacake. Kula ora seneng cara kaya ngoten. Terus yen kowe ora seneng, kowe ora dadi senopati ning Ndarawati. Kula mboten ajeng dados senopati. Lah nek pancen kowe arep ora dadi senopati, kowe mundur saka ngono dadi senopati tak tampa ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Lho, tetep men to kowe? Tetep wae. Ora gelo, ora. Ora dadi senopati ora apa-apa. Mboyo alon-alon, kesusu e. Udawa ngopo kok le pindah kok karo mancali dingklik. Matur sanipun Sunan Prabu Ndarawati. Kula leren li dadi patih. Lho lho. Kose kok dadi kowe ya leren dadi patih. Leren. Sebabnya apa? Kesel. Anu mboten kesel. Ning kula mboten purun nek sinuwun Prabu Ndarawati menika tumindakipun mboten sae. Kula tinimbangane ora mangan nangkane ning gabul pulute. Luwung kula mundur li dadi patih sami kalian Yai Mas Tiaki. Ora ngaten ya wis bener Kakang Udawa. Lah pun kula semanggaaken. Ora iki kok do metu karepe dhewe iki piye to? Adi tok ya ora kena. Ben metu karepe dhewe. Sombo, aja tok rungokke sombo kowe durung umur kuwi nggih ngestakaken dawuh. Ora kok do metu karepe dhewe. Kula sampun mboten trimah menawi paduka Kanjeng Prabu mbelani dhateng Kang Putra. Menika mawon titik. Ora nek kowe ora dadi senopati karo ora dadi pati kuwi are dadi apa? Lho. Apa uripe Udawa karo Setyaki iki mung gumantung karo Ratu Ndarawati? Ora. Apa kula kalih Yai Mas Setyaki menika duwe apa-apa mergo Ratu Ndarawati? Ora. Kula iso golek-golek, kula iso golek gawean dhewe. Ora dadi patih ora apa-apa. Dadi patih nek mati ratu sing angkara murka entuk blanja akeh. Ora ngeti, ora dagingi. Ning arep kula mung nyambut gawe elek-elekan, cilik-cilikan paribasane
duite sithik ning kalal. Niku bakal ndagingi lan bakal dadi getih. Tinembane melu ratu bayare akeh. Ora ndagingi, ora getih. Upama ditokke mesti ming mabyur. Panas. Ya wis. Yen ngono tak tampa. Tak tampa nggonmu metu saka Nayaka Ndarawati. Ora apa-apa, aku nang Gusti Aki karo Anggo Dawa ora apa-apa. Lah ora ngaten. Tegesipun panjenengan sampun saged madhep piyambak nek eneng barang muka aja sambat Setya Aki ora arep sambat karo kowe. Tak lakonane dhewe. Udawa wis ora dadi patih ya ora apa-apa. Ya wis, ngono tak tampa. Matur sembahun. Kosek. Lah iki mengko nek aku kondur ngedaton sing bubarke Wadyabala sapa? Kajengipun bubar piyambak-piyambak. Ampun dawuh kula wis ora bakal saguh didawi. Lho lah kok kowe saiki kok isih nang kene iki piye? Wis metu saka Senopati le dadi patih kok isih mbegogok nang kene? Nyuwun pamapunten, kraton menika kagunganipun sinten? Kraton niku kagunganipun masyarakat. Kula saniki pun dadi masyarakat, kula ajeng nglekar teng mriki ya sakarep kula. Kula ajeng turu teng mriki ya sakarep kula. Panjenengan dadi ratu menika mboten kok terus nguasani Kedhaton Ndarawati mboten. Niki le bangun ya para kawula nganggo kringete para kawula. Kula wis dadi kawula cilik ora nang kene kok ora entuk karepe piye? Ngugu karepe dhewe. Mimi-mimi kok mak malang kerik bareng namung gatel. Tak kira nek marang kerik sombo, kula wonten maring adawu. Bubarno kang padha isih bengsun kundur ngedaton, nokno ngestaken dawuh. Yai Mas, nek ana sing gelem dikongkon Ratu Ndarawati, totok indase, totok iwe. Nun sewu Rama, kula mboten sagah Rama. Wong ana wong arep dikongkon menyange kok tok pentelengi iki ngopo to Setya Aki? Kok tok pentelengi ngopo? Ayo do metu. Wis ora dadi Nayaka Ndarawati kok iso mbegogok nang kene ayo do metu. Metu ya metu. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah wong aku duwe ratumu kok. Oh iya. Diake ora. Nyuwun pamit. Rasanya mbah iya bakang udawa nun rasa melaku ndodok ngopo melaku ndodok sopo sing diajeni wong edian datu loyo yang gua ajar salto nun sewo ayo mboten memper. Siwapate Udawa mriku nedeng damel ketoprak enggal kok ora. Ora. Mula kok sithik-sithik sempok. Sithik-sithik salto. Lah wong pati kok dawuhane ming trima brandal. Iye mboten dados menapa? Sombo bubarno kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton. Sombo, iya wonten nare dawuh. Ngopo kok ditimbali ora semaur bubarno kang padha sebo ingsun kundur ngedaton sombo kula nun ngeslaken dawuh nun mampunten Rama mboten wonten lah ana apa lah menika sing Udawa nyekeli tugelan batako kata sanget wong edan tenan kok nek sedo nesu do sak karepe dhewe. Iki rak dadak nyapu to iki. Ana anak ratu kok disawat. Untung ngempuk inggih. Nek ora rak kowe wis semaput to inggih ngestaken dawuh. Rada mendak, iya ngestaken dawuh. Sombo, kula wonten maring adaw. Budhana kang padha sebo ingsun kundur ngedaton. Ngono nek ngestaken dawuh nyuwun pamit. Madal paselan Kanjeng Rama, iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aduh. Titenono. Kulo ngrumini ki mawon Kanjeng Rama, nyuwun ampun. Ban, kulo
mawon mboten wonten sing nuwun. Dulurmu sing lemu kuwi. Wonten dawuh. Njaluk tulung ya, Dur iki. Bubarno kang padha sepa, ingsun kundur ngedaton. Dur iki, mboten laku istokake dawuh. Yo tambah pangestu. Wela dalah. Jebul kowe cukat trampil Trengginas. Sampun kuantos. Tondo bekti kula lan paduka sinuwun tetep kula badhe ngestokake dawuh. Menapa dados dawuhipun sinuwun Prabu Darawati. Urang badhe dados tetameng panjenengan, menawi perlu kula ngrakep minangka senopati lan patih. Kula kistase sakra. Iya. Bubarno kang padha sebengsun kundur kedaton. Loro-loro niki sedaya dawuh nyuwun pamit padhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Loro pate. Diterono sampean. Dawane diancam lho. Elok tenan. Mongko dedeg piadeke ora sepiro wae. Kowe iki sapa to? Lah menika wonten tulisanipun. Nama wah wow, Prastiwi to iya mula kok wong wedok kok kaya gentho iya bubarno kang padha sebo lho niki nyuwun pamit bantal panjenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gatin ing pananggilan sawetara kundur kedaton jeluk saking dampar kene nampi gambaran gading kadhiraken sangganing kromban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing samilampil upacara ning keprabun kawis dengan saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busanane ing Sri Naranata wau
Prapati Ndugomono. Suwane Antarja adiku ing jangkar bumi. Cetha ngobak-obak kalawan penggaling Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Antarja. Sing gedhe pangapuramu Dimas yen to rewong tuaku Kanjeng Rama Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang praja ing Amarta. Kula siadi tak jaluk kundura Yayi. Kundura. Aja nganti gawe murkaning pun Kakang Indraju Trisno. Yen siadi gawe murinaning pun Kakang, apa kelakon aku mentolo karo adikku Antarja ing jangkar bumi Yayi? Antarja. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ora nanggono magawe gelari rawang wang boten pangling kados Kakang Mas Tijo ing merpeki dateng jasad kula. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Yo. Dimas Antarja tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribeh dayaroning kasantosan. Sumengga awak Bodrander Paduka merpeki dateng papan anggen kula anenggo dateng Kanjeng Prabu Ndrawati. Kula nyuwun pamunten menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa Kakang Mas. Antarja wonten timbalan. Wektu dina iki aku nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Lamun aku inggih kinen menehi wangsulan kelawan adiku lanang Antarja. Purhananira Dimas yen to dina samengko saka akeing pakaryaning Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Nganti wektu dina iki Kanjeng Rama Prabu wis mutusake yen ora bakal suwan marang Praja Amarta. Mula siadi aja nganti kudu peksa kelawan Kanjeng Rama. Tak jaluk lunggar penggaling siadi Antarja. Supaya kundur marang Praja Amarta. Sawise ketemu kelawan paman-pamanku Pandhawa matura yen to Kanjeng Rama ora keduga suwan marang Praja Amarta. Awit negara Amarta utawa negara Ndrawati lagi ketaman pegebluk kejaba saka kuwi akeh ingkang kudu dadi kewajibaning Kanjeng Rama. Nggone maranata marang kahananing negara Ndrawati Antarja. Nyuwun mampunten. Sampun dados prasapanipun ingkang rayi pun Antarja. Menawi ngantos kula wangsul dhateng negari Amarta mongko mboten sareng kalian tindakipun Kanjeng Prabu Ndrawati. Sak mangke kula badhe dipun dukani agengipun dipun pidana awit kula mboten saged netepi kewajiban ingkang sampun dipun pitadosaken para Pandhawa dhateng rayi pun Antarja. Matura yen to Kanjeng Rama ora keduga rawuh ana ing Praja Amarta. Upami mekaten kedah saking pangandikanipun Kanjeng Prabu Ndrawati piyambak mboten saking paduka Kakang Mas Setija Bumanara Kasura. Antarja wonten timbalan. Aku kuwi kakangmu. Aku kuwi kadang murdo. Apa sira Yayi ora percaya marang Setija nganti apa kang dak kandhakake iki mau sayekti pengendikane Kanjeng Rama Prabu aku ingin dadi lantaran lah kok sira Yayi Antarja maido karo apa kang tak ngendikake. Nyuwun mampunten
Sampun wongsal wangsul kula aturaken kula wangsul wonten Garing Amarta menawi kula nampi dawuh pengendikanipun Kanjeng Prabu Indrawati. Menawi sanes Kanjeng Prabu Indrawati bebasan Jawata mandhap wonten ing ajenganipun ingkang raying jangkar bumi. Kula mboten badhe bangun miturut ing mekaten nyuwun pangapunten Kanjeng Koko Prabu Stijo Bumonoro Kasuro. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe nitra kocak ngundar andir. Lho yen ngono padha karo si Adi wani karo pun Kakang mboten kula mboten badhe wantun kaliyan paduka Kakang Mas Tijo. Nyatane si Adi ora percaya kalian pengendikaning pun Kakang. Kula nyuwun pamunten ingkang dados nalindra wonten Ndorowati menika Kanjeng Prabu paduka menika nuwun sewu putranipun. Nyuwun pamunten mboten atus kula mboten pitados kaliyan Kakang Mas Tijo nangung wongsal wangsul kula aturaken. Sinten kemawon ingkang paring dawuh menawi sanes Kanjeng Prabu Ndorowati kula mboten badhe pitados. Welah dalah yen kula pancen kowe bakal wani karo pun Kakang. Kondorjo Bloko Suto blakutang terus terang aku ingkang gondeli lawan Kanjeng Rama tak blakake sisan gandeng kowe ora dikono kandhani kanthi becik-becik aku ingkang gondeli kowe kena mboyong Kanjeng Rama watone iso nugel janggane kadangmu ing Traju Trisna Antarja. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Ketok lorekmu, ketok gedoamu, Kakang Stijo. Aku wis ngerti marang opo kang ginebeng jroning penggaling Kakang Nara Kasuro. Yen ngono cetha, tindake Kanjeng Prabu Kakang Nara Kasuro ingkang mambengi mulo kang sanga kuwi yen pancen kuwi sayembaraning Kakang Stijo Bumo Nara Kasuro. Antarja ora bakal mundur sangkah sepiro kekuataning nalindra ing Traju Trisna bakal tak dadaki legane katiku. Wah krasa langaning Stijo Parada.
Antorjo iki kula tingali saking katebian Anggir Antorjo Bandayuda kaliyan Anggir Narakasura kasinggihan mekaten paman kula jago-jago ngantos kula totoan kaliyan Kakang Udawa menang sinten kula nyepeng panjenengan malah kula kawon Bu Bu piye ora ana bubukan kudu ditotohke meneh. Ais manut kula niku nderek mawon. Dos pundi nggih? Kula menika gumun. Gumun sebabipun menapa? Ing atasipun kula menika mengsah Kakang Setijo paman. Nalika semanten kula dipun cokot. Kula imut bilih Kakang Setijo Bhoma Narakasura menika nggadahi kasekten saged nyokot kadidine Denawa. Tumunten kula ngedalaken daya kemanden nggih menika kula nyembur Kakang Setijo gladran nanging kados menapa kageting raos sing manah kula. Sareng Kakang Setijo menika imut Purwodasina, lha kok piyambakipun ugi saged nyembur ngantos kula dawah kalenggak. Terus kula gumun kok ya iso isane Kang Mas Setijo Bhoma Narakasura menika ugi nyembur. Kula trimut Anggir Setijo menika ugi wayahipun Sang Hyang Nagaraja menika wujudipun ugi sawer. Menawi jengandika Anggir Antorjo menika gumun menika kula nuwun sewu. Menika mboten nama mokal panjenengan mboten mangertos sejatosipun. Dados pundi? Kawon menapa saged unggul? Menawi kawonipun dereng ning petangan kula kok menawi ngantos sak mangke kula kalah lak kula ngisi-isini nek panjenengan kalah mundur. Menawi kula mundur sing nandangi kula nuwun sewu paman panjenengan nampi dukanipun Kanjeng Wandurawati kula taosi prisa kula saniki pun medal saking Nayaka Ndurawati lho medal dados pundi kula sampun boten dados senopati kula wis ora dadi patih nggih kula saniki pun boten kewengku peraturan negara Ndurawati mula kene jotosi Anggir Setijo kula ora ana sing ngelikke wis wewenange Setyaki dhewe. Lah menawi ngaten kula semanggaken. Lah kula terus seminggah. Kula terus seminggah. Ih ngestaken dawuh. Ning menawi wonten dukanipun Si Wandurawati sampun kula sampun dipun katutaken. Mboten. Kula tanggung jawab ya, Mbak. Ning tanggung jawab tenan to, Yayi Mas. Ning nganti enten napa-napa nika anak Ratu Wandurawati wis ben dasare wis bacut sengit. Kira-kira nek tekan kira tak ajari nek Kakang Udawa wedi melu-melu tak tanggunge dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Anggir tekan Ndurawati mesti gawe geger, mesti gawe kisruh. Anak ne watak yang koro murko Budi Candolo gua abrak apa. Ayo pancen tak agoni aku ngewangi Anggir Antorjo. Ayo tangyo Ratu Trajudisno musuh sencaki gini orang gotir sepiro tutuk
tunggil ngekar ora eling. Sambal lo semangkean pada kira. Ratoto tenang. Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Mrene. Wonten dawuh. Lho, kok ngadeg jejeg? Aku ki sapa? Lho. Kula sampun medal saking Durawati lho. Sampun mboten gadahi kewajiban ketatoto krama. Lho la iya, ning aku ki rak ratu Durawati to. Lah sing ngarani tukang gawe boto ya sapa? Ora sembrono. Ayo tak takoni ngaku wae. Lungguh ngisor, aku ratu lho. Iye. Kowe iki sapa? Satriya Garba Ruci. Pernahe karo aku? Mboten pernah napa-napa. Kowe iki adikku. Rumiyin. Wingi tasih ingkang rayi ning wiwit kala wau tabuh sedasa kula sampun medal dados nayaka Durawati. Lho nuwun pamunten. Setijo kuwi sapa? Putra panjenengan. Kok tok jotosi? Ya men. Dasare apa? Sengit. Gawe geger negara Durawati. Kowe dudu nayaka Durawati kok dadak ngewangi utawa kowe mbetengi negara Durawati? Kula tasih kawula Durawati. Mrene ana wong sing arep gawe geger negara kula, kula ora trima. Sapa wae sing arep ngutik-utik negara Durawati? Ajange ning dadane Setyaki. Lho la iya ning iki anakku. Lah ya monggo. Lah kok tok antemi? Ya manut sing antemi. Ngantemi kok milih-milih. Ngono to? Ngono wae. Arep ndi? Rono. Lho, aku ki ratu Gustimu. Kula niku kawula, sampun mboten gadahi panjenengan mboten niku ajaban merintah kali kula. Lunga ya sakarepku, ora ya sakarepku. Kowe entuk hukuming praja mergo ngantemi putra Ndarawati. Sing kandha sapa? Lho, sing kandha aku. Wong dihukum iku kudu ana seksi. Seksine ana apa? Seksine ana. Lek ngantemi dek kapan? Jam pira? Kejadiane nek ndi? Ora wae iso wangsulan ya bebas. Wong edan ora gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kabeh-kabeh padha wani karo Ratu Ndarawati? Udawa. Udawa. Wonten dawuh. Kok dadi kowe njotosi karo Setijo? Lho. Kapan? Lho. Iki mau. Iki mau kowe njotosi Setijo kok. Muni kapan? Lho, kula mboten rumoso njotosi kok. Kowe ora edan lho kowe. Setyaki karo Udawa saiki wis do wani karo Nata Ndarawati. Wani njotosi karo anakku. Nyatane kula ora njotosi. Aku weruh. Weruh kae nek ora ana seksine. Seksine sapa? Ayo, seksine sapa? Lho, la ora gagap-gagap. Sak penake dhewe. Oh, la demit kabeh ya. Anu semaning jajalanan sukertaning bawon. Lah kok dadi kaya ngono do wani karo Ratu Ndarawati. Setijo, Setijo. Tangiyo, tangiyo nggir. Ayo, aku kantinan menyang ngersaning wong tuamu ya kowe yang negara Jastijo. Punten.
Lajeng kula kedah kados pundi mampan nggih. Ingkang wo sampun cetha bilih kraja ngi dhateng pakartinipun ingkang putra. Samangke ngaten nggih mawon. Panjenengan kula aturi kondur wonten negari Ngamarta, lelampahan negari Ndorowati kula aturi ngaturaken dhateng pepundhen kula para Pandhawa. Menawi boten ngaten mangke mindhak ndodra menapa ingkang tindakaken dening Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Mekaten paman. Nggih. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit. Bidal dhateng negari Ngamarta munjuk atur lelampahan ingkang dumados wonten negari Ndorowati ngatos-atos nggih. Bekti kula kunjuk dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Nggih, ngestahaken dhawuh paduka paman. Yayi Mas. Menapa inggih badhe kelampahan kula lan jenengan dika Yayi Mas tetep badhe kados mekaten. Tegesipun medal saestu saking wewengkon negari Ndorowati Gagang Udawa. Apa sing tak aturake ngersaning Kanjeng Prabu Sayekti ora kandhas tekaning batin. Ya mung mergo saka nggonku ora cocok wae. Mengko yen Kanjeng Prabu wis eling Purwodusina. Aku ora bakal mentolo ninggal negara Ndorowati. Lah rak ngaten semanten ugi kula ugi mboten badhe mentolo nilar dhateng kepatihan. Saenipun jaga negara ing Ndorowati niki. Lajeng menapa ing katindakaken sinuwun Ndorowati wis ben percaya karo aku wong kang tandurane ala, undu-unduane mesti uga bakal ora prayoga niki. Ngestahaken dawuh Yai Mas. Sinayang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitran ing asta kang kumitran ing asta aneng asta Kresna, iya, kula wonten dawuh Rama Pukulun. Pancen oh bener apa kang di aturake dening Atmajamu, ya kuwi Putu Kustija. Wis sawetara wektu nggon kumapan ana ing sak jabaning rangkah negara Ndorowati ngetutke kelawan laku jantrane putuku. Lho nggih, Rama Pukulun lajeng para maduka. Mula gandheng sira Atmajaku nata Ndorowati wis saguh lan wis gelem
bakal ngrojongi lawan apa kang dadi kegayuhane Stijo. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ming sira. Lho. Kemarang Paduka kados pundi Rama Pukulun? Kresna kowe munggah menyang kayangan. Munggah menyang kayangan Suralaya. Matura marang Iwang Pikulun Bathara Guru kinen sak biantu kelawan apa kang dadi penjangkaning putuku Stijo. Kula nuwun sewu. Lajeng dasaripun menapa kula kedah minggah wonten ing kayangan? Lho. Ngerti lamun sira kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Monggo Wisnu kuwi atmajaning Iwang Pikulun Manikmaya. Ateges Tijo kuwi isih wayahing Iwang Pikulun Jatimurti. Sambata marang Iwang Pikulun Jagadgiri Pratingkah. Yen to putune kepengin kedunungan Wahyu Senopati. Yen pancen monggo Iwang Jagadgiri Nata ora kepareng mbiyantu kelawan Stijo. Ateges Lokna yen to panjenengane kuwi ora ngakoni yen to Stijo kuwi wayahe. Mongko bener-bener kita kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Mekaten Pukulun. Ya. Oh nggih, ngestaken dawuh lajeng Paduka Pukulun kemarengipun. Aku tak mapan ana ing kene karo Stijo, nunggu marang praptamu sawise sowan marang kayangan. Oh nggih, ngestaken dawuh nang ngaten kula nyuwun pamit. Nyuwun pangestu mugi-mugi menawi dados pengenanganipun Rama Pukulun saged kula aturaken. Dateng sanipun Iwang Jagadgiri Nata gosek aja apangandikaku. Nang yen ditakoni kabeh mau merenthul saka atimu mundhak aku kono apa pidana saka Sang Hyang Jagadgiri Nata. Mekaten Pukulun. Ya. Lha ninggih ngaten kula nyuwun pamit bidal dateng Suralaya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Pukulun Stijo ramamu njaluk pamit dhewe sembah kula ing ngendhiraken jeng karo Paduka Kanjeng Rama Prabu. Thank you.
Sang Rambyang Linggang Driyo Lirewang Condro Kata Wangan Sumo Ing Dias Kato Rita Limut kapyataning rojit ram remindri yo ma Nawo kakonging bang wiseso Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Amar kencang waru doyong Pak pong buk bolong Ngali jodi sopa singgawi Kunapi di Milo mbeten nomo mokal Kayiwangan Katera ing hawa panas Ingin satu masu munduli ngawiyat Jebul wonten titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara mongko kanthi badan wadhag mboten pangling menika kadidene sukma wicara inggih nata Ndarawati pun Kresna kakang ah talah wonten menapa Kresna sowan mongko tanpa tinimbalan mbok menawi wonten wigatos ingkang wonten gandheng cenengipun kalian jagat raya jernyatanipun Kresna menika sampun sinampiran pakaryan Utawi sampun ngaloka kondang titis sanggiwang Bathara Suman dewa ingkang ngandung katentreman tuwin kabagyan. Di tumunten ngatimbalana menapa wigatosipun Kresna dene sowan ngabiyantara ngarsa paduwadi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada kasinggihan. Mugi kasekti sakno anggenipun lenggah Kakang. Ah inggih estaken dawuh. Kresna padha kanthi harjo. Saprapta kita Kresna. Pukulun mau namit pasang Kalimantabe tinebino ini lo duni dumawain tawang tuang kemarin kulo ngantor akan sembah semua ngeming pengabekti kulo kunjuk sanda pepoto paduka wangadi pukulun yoyo Kresna ulun lompo ono wigati opo dini jeneng kita ngabiyantara sowan ono ngarsa ulun moro diagi matura ingkang terwaca noto Ndarawati pukulun wale-wale menopo Sewu-sewu karapatanipun ingkang wayah tadah wadono dene kula sowan sumengko ngantos kula nganti badan wadhag kula prapteng Suralaya mriki kaya mbarajadi ngapa Kresna mura gage matura dene ndungkap angka kalih kula nuwun sewu sowan kula ngersa paduka wiwang adi pukulun estunipun namung badhe pasrah pejah gesang kula pukulun apa to darunane dene jeneng kita matur ingkang kaya mengkono Nata Ndarawati gage matura. Awrat-awratipun tinangisan kranat maja kula inggih menika nalindring traju tresna. Anak kula pun setijo Bama Narakasura. Anggenipun kepengin sanget kedunungan Wahyu Senapati. Monggo kula nuwun sewu sinuwun tumedhak ing Wahyu menika tertentu mboten badhe saged pisah kalian para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa. Mila samangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Keparenga Iwang Adipukulun maring ana dawuh dhateng ingkang putra ing Ndarawati. Bilih paduka badhe matedhaken wahyu menika kala wau. Estunipun ingkang cinadhang pikantuk wahyu sinten Pukulun? Lho, Kresna.
apa kang dadi pitakonan kita kuwi sayekti Mbuya bisa ulun wangsuli jalaran kabeh isih kineker dening panguwasaning para dewa. Nuwun sewu. Paduka menika menika dados dewaning para dewa. Nalendraning para dewa. Ingkang nyepeng kodrat tuwin pesthi menika paduka Hyang Pikulun Bathara Guru. Nanging sabab menapa paduka mboten paring pangandikan sasampunipun kula munjuk atur babakan sinten ingkang badhe nampi Wahyu Senopati? Ingkang perlu ya amung titah ingkang pinercaya dening para Jawata. Tegese titah mau pantes lan wustrep antuk Wahyu Senopati ingkang besuke bakal bisa ginadhang-gadhang lan ginolo-golo minangka dadi senopati ning jagat nentremke jagat sawigung. Iku Kresna. Nuwun sewu. Menapa paduka Hyang Pikulun sampun misik dhateng sakataing titah ingkang sak mangke kedah kewajiban anggayuh Wahyu Senopati. Saya ki lumantar pasumpenan lan lumantar wisik ingkang wis ulun dawuhake. Pancen ana pirang-pirang satriya ingkang sayekti wis ulun paringi dawuh yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan kaya to Atmaja kita ya kuwi Prabu Setija Bhoma Narakasura iku uga duwe kewajiban gayuh Wahyu Senopati perkara antuk lan urane gumantung marang para Jawata mengko dening kengangka loro ingkang wigati wayah ulun ing pringgondani ya kuwi si Gatut Kaca ingkang wis uga ulun paringi dawuh supaya mbudidaya gayuh Wahyu Senopati Kresna ing kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Pukulun menawi tetelo mekaten sampun cetha bilih ing antawisipun anak kula tuwin anak kula Gatotkaca sak mangke tartemtu badhe arebat kekiyatan anggenipun badhe kepengin kedurungan wahyu mongko saking manggerbaning manah kula tartemtu anak kula sak mangke badhe kawon mila tinimbang Setija menika mangke pados margining pejah dinten sak mangke kula nyuwun maduka keparenga anyemplungna ingkang abdi wonten ing kawah candra dimuka kula sampun boten kepengin wangsul dhateng jagat krana samangke menawi kula menika wangsul wonten ing Janaloka ateges kula badhe dipun nirang-irang dening anak kula piyambak kula ingkang sampun sagah budidaya nggayuhaken kanugrahane wadene gagar wigar tenantuk karya mila jagat samangke sampun ngantos menawi nata Ndarawati samangke nata Ndarawati kasendhala mayang kula trimah pejah kemawon Bukulun Kresna kewajiban kita durung paripurna ning jagat mula aja nganti kita nyuwun pepati lawan panjenengan ulun yen to ulun ngleksanani apa kang dadi paminta kita ulun bakal kadusan ulun bakal nampa soting sang kempit dosa ngreknaning bawana. Pukulun menawi tetelo mekaten sampun cetha bilih ing antawisipun anak kula tuwin anak kula Gatotkaca sak mangke tartemtu badhe arebat kekiyatan anggenipun badhe kepengin kedurungan wahyu mongko saking manggerbaning manah kula tartemtu anak kula sak mangke badhe kawon mila tinimbang Setija menika mangke pados margining pejah dinten sak mangke kula nyuwun maduka keparenga anyemplungna ingkang abdi wonten ing kawah candra dimuka kula sampun boten kepengin wangsul dhateng jagat krana samangke menawi kula menika wangsul wonten ing Janaloka ateges kula badhe dipun nirang-irang dening anak kula piyambak kula ingkang sampun sagah budidaya nggayuhaken kanugrahane wadene gagar wigar tenantuk karya mila jagat samangke sampun ngantos menawi nata Ndarawati samangke nata Ndarawati kasendhala mayang kula trimah pejah kemawon Bukulun Kresna kewajiban kita durung paripurna ning jagat mula aja nganti kita nyuwun pepati lawan panjenengan ulun yen to ulun ngleksanani apa kang dadi paminta kita ulun bakal kadusan ulun bakal nampa soting sang Hyang Tunggal kang mangkono ulun mboya warani apa kang dadi atur kita ngudanani apa kang dadi panjaluk kita Kresna menawi paduka ulun boten kepareng ngudanani menawa dados panyuwunipun ingkang putra pun Ndarawati ing wayahing Ndarawati sak mangke ngaten kemawon
Menawi paduka kulo mboten saged ngudaneni pamotaipun ingkang wayah ing Ndorowati anggen kula kepengin nyuwun pejah. Samangke paduka kulo ngudaneni dateng menapa ing dateng gegayuhanipun anak kula pun setijo. Tegese kepiye? Tegesipun Wayu Senopati kedah mapan wonten angganipun anak kula pun setijo Bomo Narakasura. Perkara Wahyu tumedhak menyang sapa kuwi gumantung marang Wahyu. Nggone nitik marang kahanan jagat ing bakal dimongno Ndorowati. Paduka menika dewaning para dewa. Panjenengan menika nalindraning para Jawata kenging menapa panjenengan boten saged ginakaken panguwasa supados dawuh kalian Wahyu Senopati mapan angganipun anak kula pun setijo. Pukulun. Nuwun pangapunten. Menapa to sababipun dene kula kuwi wonten matur ing kados mekaten krana mun kula menika boten ginakaken jejering Nata Ndorowati. Nanging kula ginakaken jejeripun Sang Hyang Bathara Wisnu. Aloke ngangkatas sami nyebat yen Nata Ndorowati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu menika putra Paduka, mangka Stijo menika anak kula, ateges Stijo menika wayahipun Sang Hyang Jagat Girinata. Menapa mboten do nyono cerak nyono sami mestani? Ing atase putune Bathara Guru Anggaya Wayu Senopati wae nganti wong tuane direwangi ngemis-ngemis karo yange dene yange ora keparengake. Menapa mboten saru dinulu Bukulun? Yana dewa yen muntuna wong ngaprang kasangsaran. Jagat paisane ku Bathara wayah Bathara jagat. Mastu nama sidam sekaring bawono langgeng. Kresna atur kita landhep kaya bodro lungit kawasa nancep marang pepulunging penggalih ulun. Bareng kita matur yen to sejatine kita kuwi titis Wisnu, Wisnu kuwi atmaja ulun, ateges Stijo kuwi wayah ulun pribadi. Tumuli sak mengkon arep buka marang penggalih ulun. Yo, Nata Ndorowati, ingkang kaya mengkono, apa kang dadi atur kita ulun udaneni, tegese ulun bakal bantu lawan wayah ulun Stijo Bomo Narakasura ngene anggone bakal gayu Wayu Senopati Nata Ndorowati. Nun sewu. Menika saestu ta Pukulun? Iya, lahir batin. Lajeng menawi paduka sampun paring dawuh kadhang mengaten, tumuntun menapa ingkang kula tindakaken baliya marang jagat. Gandeng Gusti Nadang Wahyu bakal dadi rebutaning atma jamapa dene putuku Gatotkaca. Mula Stijo aja nganti ngungkurake wong ngamarta. Tegese kudu wani ndodo marang telakon. Kemarang Paduka. Stijo kinen sowan marang Praja Ngamarta nyuwun marang para pepundene Pandhawa supaya Gatotkaca aja nggayuh Wahyu Senopati. Kang mangkono saya gampang Stijo gone bakal kedunungan Wahyu Senopati. Kula nuwun sewu. Menawi mekaten caranipun ateges anak kula menika bebasanipun niwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni mboten saged badhe kesang tertentu badhe pecah. Kita ulun lan wong atuwa kita Sinagaraja ing bakal sakbiyantu kalawan Stijo. Yen to mengko Stijo dikaningaya dening para Pandhawa, gedhe-gedhene Stijo dicempalani dening paman-pamaning Pandhawa. Ulun kita lan Nagaraja ing bakal nlabung saka kadohan Kresna. Kresna sinayang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro. Menika estu Pukulun? Iya. Sak tenane pancen kaya mengkono. Menawi tetelo mekaten matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Malah samangke kula kirang ana kula nyuwun pamit. Mandhap wonten ing Janaraka ndhawuhaken dhateng anak kula pun Stijo. Sawise kita budal, ulun bakal nututi laku jantra kita ngawat-awati kalian Stijo saka ing dirgantara Kresna. Matur sembah nuwun Pukulun, Pukulun. Matur sewu gung panuwun ing tanpa pepindhan. Kula nyuwun pamit. Ulun bebalang puja sesanti rahayu Niskala Narayana. Nun inggih matur sembah nuwun. Thank you.
pak pong buk bolong kari jadi sama sing gawe. Nuwun sewu lho Di. Mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembugipun adi guru menika mboten. Namung kula nuwun sewu menapa inggih sampun leres menawi badhe paduka tindakaken. Jernyatanipun wayu menika tumedhak wonten ing jagat menika kedah ngomong dhateng angganipun satriya. Ingkang kata tekenan si suci pepayung Budi Rahayu tegesipun satriya ingkang tansah nengenaken dhateng kautaman. Monggo nyatanipun kula nuwun sewu setijo menika nuwun sewu gayuh wahyu wis luput. Luputipun wonten pundi? Mboten wonten bebodro dhewe mbudidaya piyambak namung gumantung dhateng pangwaosipun tiyang sepuh. Ginakaken kuwasanipun ingkang eyangipun inggih menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nuwun sewu menika mboten prayogi. Mesinipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ngemutaken dhateng pun Kresna anggenipun sampun kelimput. Krana badhe mituruti dhateng pamotahipun atmajanipun inggih menika pun Stija Bhoma Narakasura. Kresna elinga sing jeneng bocah kuwi dituntun supaya bebodro dhewe aja gampang sumindhi marang pangwasaning wong tuwa. Ngaten menika kedahipun mboten kok panjenengan lajeng jumurung lekasipun nata Ndarawati. Menika mangke menawi Pandhawa ngawruhi panjenengan badhe wirang kejaba wirang menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kakang Narada, punapi? Menika perkawis kula Kakang menawi jeneng ngandika Kakang Narada mboten sarujuk mboten menapa-menapa nanging mboten sah paring pangandikan ingkang kathah-kathah kantun mendel ngaten kemawon malah sae. Wah, padake wong bisu wae. Kula menika ngemutaken, kula menika nalindraning para jawata, kula kamituwaning dewa. Menawi babakan derajat pangkat menika panjenengan langkung inggil ning kula kamituwa. Kamituwa niku nuwun sewu kewajibanipun. Jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Mila padika adik guru menika badhe tumindak lepat kedah kula emutaken. Menawi kula mboten saged sumangga ning tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Kula mboten melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun? Menawi wonten perkawis ingkang samangke damel wirang paduka dipraji pada guru, kula semanggaken. Kula trinanggung piyambak. Kula mboten tumut-tumut. Kakang Rodo lenggah wonten ing kayangan kula ingkang badhe jampangi lampahipun Nata Ndarawati. Sumangga. Kula semanggaken lho, Di. Tatkala narpa Kresna miyang tantulusa ming rangsar sijah Nawisuta. Kresna inggih Rama Pukulun. Piye? Ngendikaning Iwang Prasi Bathara Guru mara diage kita matur marang panjenengan ulun. Rama Pukulun nyuwun mapunten. Samange menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun kula aturaken dhateng resanipun Iwang Pikulun Bathara Manikmaya. Yo, sabanjure. Ngendikanipun Iwang Pramesti Bathara Guru, anak kula Stija sampun meringkus kados dene wanita pepinjungan. Nanging kedah wantun ndodo perkawis menika. Tegese menawi Stija anak kula menika wantun tanggel jawab anggenipun badhe nyuwun sabiyantripun Iwang Pramesti Bathara Guru. Iwang Pramesti Bathara Guru sagah sabiyantu Rama Pukulun. Syukur yen to pancen kaya mengkono. Stija wonten timbalan yang
Eyangmu Manikmaya sagu bantu lawan kita nggir. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kanjeng Eyang. Ning aja seneng-seneng Strija, ana dawuh saka Eyangmu Iwang Pramesti Bathara Guru. Dawuhipun menapa Kanjeng Rama? Kejaba aku Kanjeng Rama pukulanane Eyangmu Jatimurti bakal sak biantu marang sira kula bocah bagus. Nanging sing luwe wigati kowe wanio sowan pamanmu Negara Ngamarta. Matura marang paman-pamanmu Pandhawa yen to Gatotkaca aja nganti gayuh Wahyu Senopati. Sabab Wahyu Senopati bakal winengku dening Nalindra ing Traju Trisna Prabu Setija Bhoma Narakasura nggir. Setija maruwun-ruwun. Ruwun-ruwun. Ana. Om. Lajeng kemaringipun dina iki uga kowe mangkato menyang Negara Ngamarta. Ingkang wigati supaya kowe matur marang pamanmu Pandhawa. Matura yen to Gatotkaca aja nganti gayuh Wahyu. Mangke menawi paman-paman kula Pandhawa sajaipun murina. Rupak wani jembar wani nggih niki ngestakaken dawuh. Mangkat saiki nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Putu Gusti Jawa wis mangkat kresna. Inggih. Banjur awake dhewe piye? Kula lan Paduka Rama Pukulun kedah nyaketi Negara Ngamarta. Weh, ora edan kowe. Yen nganti awake dhewe nyaketi Negara Ngamarta konangan marang para Pandhawa, Putu Gusti Jawa ora iso kedunungan Wahyu, malah awake dhewe wirang. Ngerti ya kresna yen to Pandhawa kuwi lan limpat lantip panggraitane. Inggih, Pukulun. Namung rak wonten cara. Carane piye coba? Sampun ngantos wujud Nata Ndarawati miwah sampun ngantos wujud Sang Hyang Nagaraja. Lah terus wujud apa? Salin wujud. Tegese kula badhe wujud yaksa Paduka Rama Pukulun latri wujud yaksa sami kaliyan kula. Mangke lajeng nyaketi negari ing Ngamarta pracara mekaten. Kula kinten para Pandhawa mboten mangertos menawi ku menika kula lan panjenengan. Ah, sing kandha sapa kowe aja ngawu gawar ngawur. Pandhawa kuwi limpat-limpat ora gampang diapusi. Kula nuwun sewu to, mbok saenipun dipun cobi rumiyin. Menawi mangke saged nyaketi negari Ngamarta kanthi sarana kula lan panjenengan Rama Pukulun mriku mboten wujud ingkang sejatos kados mekaten. Rak malah prayogi to Rama Pukulun anggen mbantu kalaupun keng wayahipun Setija. Ngono ya. Inggih. Ya wis nek pancen kaya ngono aku manut. Nek nganti mengko konangan aku ora ngerti lho. Aku moh perkarane. Inggih, ngestaken dawuh. Kula atri nututi dhateng ingkang putra Pukulun. Yo, Kresna manut karo kowe. Menika mboten badhe katenangan sing kandha sapa. Lho panjenengan sajake kok mboten pitados. Weh, lha aku ki apal karo Pandhawa. Pandhawa kuwi angel diapusi, mula kudu ngati-ati pun mboten sah kakehan gunem tanpa guna. Kula badhe nami Kala Yaksendra. Yo, aku tak nganggo jeneng Yaksendra Kala. Nyaketi negari Ngamarta. Aku kapernah adimu kowe ora usah basa karo aku Kakang Kala Yaksendra apa Yayi Yaksendra Kala. Nyaketi negara Ngamarta. Ayo Yayi bareng karo pun Kakang. Yo Kakang.
kacarian putra lamun kawekasan ya kawai sanggeni moyo bisanggeni moyo Wisnu Pratinto oh anakku lanang Antasena piye le iki mau sawising rembug kakangmu Gatut Kaca gone bakal mbudidaya gayo Wahyu Senopati heeh purnaning masiwakan tumuli kowe tak kanthi ngrondani negara Ngamarta la iya mbok menawa mengkono dom sumurping banyu telik Mangindra Jala ubayane ra ora bali jani mestine ngono la iya mula sing prayitna ngati-ati aja nganti ana ing marajal saka selaselane garu ya Antasena ora aja kuwatir nek kowe ngejak anakmu Antasena nadyan mripatku ki ming loro ning aku iso gawe srana mripatku ki malik sem aku iso tekan ngendi-endi lek ora usah kuwatir mula kang saka kuwi kudu prayitna ngati-ati la iya mergo mungsuh ki mlebune ora liwat dedaratan tok ning ana ingkang liwat Dirgantara ana ingkang liwat samudra. Lah iya. Aku nyilem ya iso suwe, aku mlaku ning daratan ya betah suwe. Ya minggu ciwane aku ora iso mabur. Ning nadyan ora iso mabur, kowe kudu tansah ngulatake dhuwur. Supaya yen ana apa-apa, mengko bakale ubayane ora bali jani, mesine ngono le. Lah iya. Lho kok sik. Antasena? Ngopo? Jroning aku jagongan karo kowe lah kok kae nang dhuwur ana lho kowe lah dalah wujud buta loro Antasena kowe lah wedok kabeh ora wedok kabeh buta loro lah jare buta lah Pak To nang ndi Pak To ngeplaki sirahmu kuwi ora sanes su to jeneng aku ki nek omongan karo kowe iki jane memeng ning gandenganane ming kowe ya wis piye meneh kae lho dhuwur kae ndi kae loro kae kowe ora apa coba nek cah pinter kuwi lha ono bayangan hitam loro sawangamu kae apa nek aku le nyawang kae buta aku ya buta engko gek kowe mung tiru-tiru aku buta ngono kok ketok rambuté riyap-riyap kaya ngono saiki nek pancen kowe wong pinter kowe iki putu dewa tak takoni takon apa kae buta apa dudu? Buta. Salah. Kok salah? Jenenge kuwi ora pinter, kowe kurang lantip panggrahitamu. Kok iso salah? Mergo kae dudu buta. Lah sapa? Lah kowe tak kandhani, nek pancen kowe pinter, nek kowe iso weruh tenan, aku tak dadi sing dadi buta kae kowe engko iso dadi padha karo sing dadi buta kae ora? Nek ora padha berarti kowe wong goblok, satriya ngaku pinter ning jane kowe bento, jane kowe cubluk. Oke, wis gagar malam apa? Dice aku gajahe. Saku wis malik kaya ngene saiki kuwi arep malik apa? Waduh. Apa ya sijine? Jare cah pinter. Nek mancan pinter tututana, lekmu bumira tawu. Ha iya lek. Serasa kuwatir, tak tututi. Kaya ngapa? Ya bener ning kurang bener. Wis bener ning ora bener. Ora benere. Lah iki eneng ula kok ngadeg. Ya ini iki biasane aku ngadeg e. Ora edan to kowe ora ngawur to ayo ndlosor. Wah. Mune eneng telek. Ora apa-apa. Ula iki biasane liwat telek barang. Walah jiloko.
ngene lah ngono. Nek ngono kowe ngerti sapa sing dadi buta kae? Ngerti wae padake cah tipis. Lho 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 lho. Sambung rapete apa? Ati piye to maksude? Padake cah bodho. Nah, nek bodhone ana sambung rapete kok cah tipis ora. Ning aku nek karo kowe basa. Wah, ayo ngleleng rodo anakku. Lah iya ning ya ming dila. Nek wis malik ya aku ora basa meneh, ora apa-apa. Terus aku nek omong piye iki? Gandeng kowe dewa, kowe iki nek omong ya sepisanan ya ong ilahing. Mastu nomo sidam sekaring bawro langgeng. Engko nek aku matur Rama Pukulung, kowe muni, "Eh, apa? Kresna, Kresna." Kudu pindho, kudu pindho. Wangune ngono iku kudu pindho. Wah ora tau e pindho aku. Tak totok lho kowe, tak totok genti. Lus. Malah totok genti dicoba ya. Ya. Nuwun sewu Rama Pukulun. Ong wilahe. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng. I Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Pukulun. Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya, I Kresna, Kresna. Tak tampa Kresna, Kresna. Ngene tak kandhani, le pindho kuwi ya ora ora saben omongan mindho. Le mindho ki nek kira-kira wangun mindho, nek ora ora sah. Ora mesti. Ora mesti. Delok kekuatan. Ora rak ngono. Nuwun sewu Rama Pukulun. Eh, Kresna, Kresna. Apa Kresna? Rama Pukulun Nagaraja kula ngaturaken bekti kula konjuk. Tak tampa Kresna. Pangestu ulun, ulun tamban ana he Kresna Kresna. Inggih. Rama Pukulun Kresna Kresna piye? Menika wonten buta Pukulun. Lho, ora dipakani wayah ini. Buta kok dipakani? Pukulun lenggah wingking buta dipun papakaken. Yo Kresna, Kresna aku manut karo kowe. Kresna, Kresna. Nanti arep lunga wae. Lah ngopo kok lunga wae? Urung ngomong-ngomong kok wis teratapan. Lah bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan. Apa Kresna Kresna? Sanes kula Rama Pukulun. Eh apa ora mak teratap? Wah, ada lain yang ulo kok dengongok ya. Iki sopo. Lo, elok tenan. Lo elok piye? Lah kok dadi ana buta kok takon karo aku ki? Mongko aku ki ratu kondang. Sopo wae wis ngerti karo aku. Lah kok dadi kowe takon karo aku ki lemu dadi buta rungsuwe ya. Ya, kenal lagi. Aku pancen ra tepung karo kowe. Kresna, Kresna. Wonten dawuh Rama Pukulun. Kono swara. Kowe nyetel tip mboten Pukulun. Pola Rama Pukulun sampun dengongo. Kula aturi ndelosa menawi dengongo netranipun wonten nginggil. Oh iya, lali aku Kresna. Wae lah dalah Kresna, tak gubete. Mangger miyen kok jur arep gubet. Lenggah ingkang prayogi. Ya sik, tak benakke gapit Kresna. Ora iso nduk. Ah, ngene wis cetok Kresna Kresna. Inggih, Rama Pukulun. Sopo kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Sing mburi sapa? Ulun Nagaraja. Nagaraja. Nagara. Ah, ulun Nagaraja. Iki Rama Pukulun Nagaraja, wong tuaku iki ulo galak lho. Galak Kresna. Senenane kabeh.
menggalak kok nyeneni kabeh ora. Welatala, kowe sapa? Aku Kala Yaksendra, aku Yaksendra Kala. Wigatine ngopo? Ora ngopo-ngopo ya ming ngisis wae ya. Ha iya. Ana buta kok mlebu wewengkon negara Ngamarta, aku ora trima. Ayo bali. Lho, lah kok kowe mbalekke karo laku jantraku. Kowe kudu bali, ora gelem bali titen ana. Apa kira-kira kowe wani karo aku? Lho, sing tak wedeni apamu. Yen kowe mbacut, mesti kowe kudu iso ngasorake nata Ndrawati. Welah ta. Lena pangendamu hak candhak klethak-klethak. Mongso dadi silit. Kresna butane saru Kresna. Ana buta kok muni silit. Slilit Rama Pukul. Oh iya. Slilit. Klethak-klethak mongso dadi silitmu lho. Tiban senjata cakra pecah sirahmu. Lho kose. Apa kowe duwe? Ra ya nyilih kowe. Wah. Wis lunga. Wis lunga kok lagi dipethit ora. Tahu Yai Kresna, sampun Rama Pukulun mboten sadipun oyak. Kula matur ngaten menika buta menika sampun teratapan kabeh. Wilatara edan Kresna pancen lantip panggraitane. Monggo gantos. Ganti wi Kresna. Lho gantos kala wau Pukulun. Yo ganti. Wis ora usah dadak dadi nata Ndrawati. Ayo Antasena ganti. Kresna aku tak ngene wae. Aja. Aku wis kudu Kresna kok Kresna Kresna. Wah, Ladara. Iya iki le ganti iki carane iki. Wah, lah. Piye iki? Kok dadi donyo briyani ya, Lek? Lah iya. Kok dadi Kanjeng Kakawu Prabu kok malah kaya ngono pakartine. Monggo iki mau utusan Antarja, kakangmu durung bali. Lah kok dadi malah nata Ndrawati sajake kok nyubriyani. Wis ngene wae. Rasane dadake durung tanpa guna bali ning negara Ngamarta, kabeh lelakon iki diaturke pepundhen. Ayo Antasena, ya Lek yo. Ayo. Ayu isin tenan. Bocah kok pintere kaya ngono kandhane kok. Aku wis kuwatir iki mau mabur iki netutke kowe iki tap-tapan. Ora pangling kae mau rak Sedewa Ruwantasena to? Inggih Rama Pukulun, bocah pinter-pinter kabeh. Lah wong tak takoni apa kowe wani karo aku, wani tiban senjata cakra mak teratap. Apa kowe duwe karo mesem nyilih kowe? Nek ora padha karo ngerti kale kula ta. Lah iya. Wis ganti wujud sak tenane wae. Aling-aling mega malang nyaketi negara Ngamarta. Monggo Rama Pukulun. Yeah.
Klar bandan muncar tinon lir kekonang surum sorot ikan badan oh Dimas kadangin pun kakang Werkudara, ih, mbarep kakangku. Persarsatku yang ngenteni Sileming Palwa gabusku mambanging Sira Kresna. Nggone pun kakang ngutus kelawan Atma Jamu Antarja. Wektu dina iki wis katon sowan Dimas Antarja. Wonten timbalan Rama Kyai. Mula kagem matur marang wakmu ing Amarta. Endi oleh-olehmu nggonmu diutus marang negara Ndarawati? Sewu kalepatan diagung pangaksomowo. Nalika semanten kula sampun munjatur ngesanipun Kanjeng Wo Prabu. Namung semunipun Kanjeng Wo Prabu nggadahi pawadan. Ing pawadan menika kula wau wonten gandheng cenengipun kalian kadang kula ing Traju Trisna, Kakang Stijo Bomo Narakasura. Mila anggen kula badhe amboyong dhateng Kanjeng Wo Prabu cabaring damel wo. Nun pangapunten Kakang Prabu. Dimas kadanging pun kakang sedewa kepiye. Malah sak mangke kula sampun pinanggya kelawan Kakang Prabu Ndarawati. Ingkang sajakipun sak mangke badhe nilar dhateng kewajiban. Momong dhateng para Pandhawa minangka dadi pucangganing para Pandhawa ketitik. Nalika kula pinanggih kelawan Kakang Prabu Ndarawati mboten wujud nata Ndarawati nanging wujud yaksa. Kula mboten badhe wantun matur badhe wonten niat menapa saking Pak Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati namung mugi antatosna penggalian paduka Kanjeng Kakang Prabu Pambayun Kakang Prabu niat langeneng kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot titan badang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos paripasami balwacana kasaruprataning Prabu Setijo Bomo Narakasura karya kaget kang samya mulat Bomo sayong kong kala duwa tamun amun lerga mampang maletik mancolot sing langit
kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking tias baliwur ing atmajaku kulup setijo bumo noro kasuro suwan ngapian toron negoro ngamarto ih paman ulingking suwan lu ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk paman. Iya yang kira tak tumpuh pengestu neng pamanmu tampanono lu mending ngejimat paripin daya neng kasantusan ono pari gawiopo dene siro suwan mongko tanpa tinimbalan namunut yang ngaturakan kerenteke ngeraus kulo gandeng sak mangke jawoto badi matedaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati sampun wungsal wangsul kadang kula ing pringgondani Yai Gatut Kaca menika pikantuk kanugrahan ing dewa mbok inggih suka lanen penggalih sak mangke Pandhawa paman kula pundhen kula sampun ngantos angombyongi menawi dados pikajenganipun kadang kula yayi pringgondani sak mangke Wahyu Senopati kepareng supados manjing dhateng angganipun ingkang putrapun Setijo kandhi Yayi Gatut Kaca mboten anggayu Wahyu tanwandi Wahyu badhe mapan wonten ing Traju Trisna Kanjeng Prabu gunjang kanjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing ora kudoro aku ora duwe wenang mangsuli karo aturing Setijo Gandeng Gatut Kaca kiat majamu moro gagi yayi wene ono wangsulan kelawan alindring Traju Trisna Setijo wonten dawuh paman kowe ratu dasai ratu mudo tur duwe kadigdayan wah Gatut Kaca ya ratu nom duweni kadigdayan ketokno kaya wong lanang kemaringpun paman kados pundi cangkingen dasi anakku Gatut Kaca Wahyu Kukupen kula terima dal jawi paman. Teko kaya mengkono sira yayi nggone mutusi perkara. Yen mbok pasrahke karo aku ora usah dadak kakehan gunem. Hukume Werkudara ya kaya ngono nek pancen Setijo pengen gayuh Wahyu Senopati kudu iso mateni anakku lanak. Ning kabeh mau kosok baline. Yen Setijo ora keduga mateni anakku ben Ratu Traju Trisna sing mudhar men Gatut Kaca sing entuk Wahyu. Dian Gatut Kaca kinon mapakarga suta tegapira Kresna parta manehar saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Kakang Setijo Gatut Kaca dasar puranyata wanter dawuh Kanjeng Rama kowe iso nyang boyong Wahyu Senopati watun iso nyangking sirai Gatut Kaca walah dalah yen ngono pancen wis diajangi jembar dening paman-pamanku Pandhawa lamun darbi niat bakal nggayuhake Gatut Kaca Wahyu Senopati mula petungane ming eneng siji petungane apa kowe mati Wahyu manjing angganing Setijo Setijo mati Wahyu mbok kukup bolo gage jajalan thank you.
Wah. Durung sawetara le di ajangi Kangkeng Rama kok mundur. Hidro. Nun. Kaget aku. Kok kaget? Gagang Setijo rusuh tandange. Kok rusuh pripun? Nyokot kupingku. Waduh. Nyokot kuping? Iya. Panas awakku. Wah, lah ya wis ora memper wong Ndra. Setijo niku ya ngingu siung. Mula niko gingsul ta niko. Niko jane siung. Mula sok nyokot menjenengan ya rasa dadak kaget, rasa dadak wedi. Aku kudu piye? Lho kok kudu piye to? Sampeyan niku duwe pusaka pirang-pirang kaya ta. Brojo Musti, Aji Brojo Musti, Aji Narantaka. Pirang-pirang. Sampeyan niku iso nyelentik tanpa sutang. Mabur tanpa ler. Nganggo caping gunung. Caping basu. Caping Basunanda. Netra panjenengan menika Suryakanta. Niku nek niat nggo mandeng apa-apa iso lebur tumpur tanpa dadi. Sapa muni saru mau? Ora ya, Gong. Ah, tak rungake saka kana kok. Netra Suryakanta. Wo, tak kira nganggo el. Malah dicethake ora mati dening aku. Daya kekiatanipun Suryakanta awit sang Gatotkaca mawi topeng waja nalika semanten ngraosaken panas sakujur hangga Sang Setija Bumana Rakasura saya sambat ilang wujuding nata ing trajut tresna amung wujud geni mangalat-alat nalika semanten. Wah, mati aku. Waduh. Kulon menawi mboten paduka mbantu dhateng anak kula pun Setija tertentu sampun pejah. Gatotkaca ginaken kekiyatanipun Suryakanta kinarya mandeng anak kula ngantos wujud hakning kados mekaten. Minggira tak bandheme gambaran Bungkul Kencana. Den Petro mati aku Petro. Waduh ki nek nganti konangan sapa-sapa do ngerti nek Ndara Garukaca ki rupane kaya ngono. Rupane ndasmu. Heeh, pasuryane nyuwun ngapura karo iki. Piye ana apa? Lho. Nanggap dadilan Petro. Aduh, Yung.
aduh yong lorai Ndoro Gatut Kaca Gong, waduh kena ngapa anu apa jenenge topeng wajah ayo mburang ati kok dipecah mak tuwar. Oh berarti Surya Kanda ya pecah. Pecah yo. Edan tenan wah jan wis ngawur. Wah sapa sing wangi Bapak Gong Bapak. Eh. Widen. Tos saking kudo sang guru kula yen amutusa sang sri ismaya nggih nganti kelawan tetuka panjenengan sampun prisa ulun boya bakal panglik la opo to sababe kok tetuka nganti kaya mengkono kahanane kekilapan menapa pukulun. Panjenengan ngertos dateng ngubah musikipun titah, ngertos dateng lampanipun titah. Yo, kabeh mau ora saka kekuataning Setijo Bumong Noro Kasuro. Nanging mergo Setijo dibantu dening Nata Ndarawati wong atuane lan eyange ya kuwi si Manikmaya ingkang tinggal marang bebener, mbantu marang wong luput. Nek ngoten kula nyuwun pengadilan, aja kuwatir. Gatut Kaca bakal ulun dandani ulun paringi topeng tan prabeda kaya dene topeng waja ing ngaran topeng perunggu. Weh. Sonek pun rampung kula ngene gawe gender. Aja ngawur topeng perunggu pusaka nggih. Babar pisan gandeng Gatut Kaca wis kinam dikaningaya dening guru apa dene Kresna. Lan kabeh ingkang rewangi kelawan si Setijo. Mula ulun tetepake lamun Wahyu Senopati dadi darbeing Gatut Kaca lan Bapang Mongol mang jagating Gatut Kaca Semar. Gatut Kaca wis ulun dandani nganggo topeng perunggu inggih. Kita baliya marang Madyapada ning ulun weling kelawan jeneng kita. Gandeng Gatut Kaca uga wis ulun paringi Wahyu Senopati Semar. Sapa wae ingkang mbelani kelawan Setijo rangketen suwana ning Ngundaran Tirbawana. Ah nggih ngestaken dawuh pukulun. Iso waras ana dewa welas ora sah kakan gunem tanpa gunayu ning ditemtoke kowe apa aku sing tekaning pati jebol dadam ahut. Petro, ya. Kaget aku. Mara
mulai tumplak gudeke. Mulai ya ini kiki ojo ngaso iki sibuk-sibuke. Oh nggih. Bathara Guru nganglang jagat. Nggih, terus tak pethukke. Sinuwun Darawati nganglang jagat nggawa senjata cakra. Weh, lah sinuwun Kresna iki edan wae ya. Malah bantu karo anake. Matur Ndaramusdewa. Nggih, siap. Sakbare matur Ndaramusdewa. Waduh. Isih kongkon meneh, Pak. Nagaraja kae mungsuhe mung siji. Sapa? Ndaramu Pertapan Suhini pentas karo Waluya. Kae Suhini iki Suhini. Oh nggih. Daturi tindak mrene nek putune dibebeda karo Nagaraja. Matur ngono. Nggih. Kowe ngopo? Mboten menapa-menapa Kakang, nganglang jagat. Nganglang jagat kok manggon? Nganglang jagat iki ku bengi jagat ora manggon ning kene. Mripatmu Mas padake ndaraku garu kanca ngene gelut karo Ndara Setija. Are ngopo kowe? Mboten menapa-menapa. Aturke Iwang Pikulun mboten. Aduh, Kakang, Kakang sampun Kakang ayo. Badhe menapa? Kakang Prabu badhe menapa? Aku mengisi senjata cakra. Weh, senjata cakra kok disis badhe mbelani Setija? Iye. Badhe mbelani Setija ora, Yayi. Ah, panjenengan menika sampun goro. Badhe mbelani Setija ora. Kula sowanke wong pirang padha. Oh, mati. Langsung dijabot wulu cumbune tro. Turu e, Gong. Heeh. Tak jabut ya, aja. Sing jabut dik emben kae rung tukul. Han jabut apa? Jabut apa ya, Gong? Wulu cumbu. Wulu cumbu ki nggon apa? Nggon sikil. Wah. Nggo nek dupak ora wis to jabutan. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon lerging jange ngrisan awe gandru kowe ngapa e truk biayaan biasane nendang kok mbok ganti nek urung entuk ide iki rasa ditokke biasa wae petruk e ning opo Ndara Gatotkaca gayuh Wayu Senopati terus gelut karin Ndara Setija. Ya terus? Ndara Setija dibantu oleh Pukulun Bathara Guru mungsuhe bapak. Oh terus? Doan Ndara Kresna mungsuhe Ndara Setija. Ah. Terus? Mbok kon raup sik terus. Engko gak urung tangi kok. Heeh. Heeh. Ndara Nagaraja nek mungsuhe sanes sampeyan sinten malih? Heh. Irung tangi tenan iki. Irung tangi tenan iki terus.
Terus, ya terus. Coba gulai ke banyu ya, Kong. Nyuwun sewu, nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten, ndoro mboten niat ora. Loh, iblis lanat. Kowe kok ling ngantil iki beda. Sopo ngraupi aku? Sopo ngraupi aku? Panjenengan jumeneng ning mboten wungu, terus nuwun sewu, wong ngangge anduk kok. Anduk ndi? Niki. Edan kuwi serbet pawon. Aduh. Wah, setan kowe iki pendhita iki ngraupi serbet. Gong, kowe sing jukuke to cangkemmu. Ah, kowe ora ngopo-ngopo. Njur golek kanca ora. Lho. Waduh, mongko segitiga. Nyuwun ngapunten menika anduk menika. Oh, aku bener kuwi. Nah, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Suara apa-apa? Nggih. Lah iki banyu rejeki ngendi? Teng dhuwur meja. Edian Petruk edan kowe. Iki rumah sammu banyu apa? Iki banyu putih to. Iki banyu degan. Pliket kabeh ra iku. Niki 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 kula jukuke sendang. Wah. Ya nderek. Nyuwun ngapunten, Ndoro. Yo, ngati-ati, ngati-ati. Rai piyai. Nggih. Bidur raimu. Nggih. Piye, ana apa? Lho kula pun cerita kok. Lho aku ora krungu kok. Mau iki jek turu ya. Wah, dadak mbaleni. Matur Ndoro Seto. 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 Ndoro wayamu Gatut Kaca nggayuh wahyu. Wahyu apa? Wahyu. Apa kok? Wahyu Senopati. Wahyu Senopati. Wahyu Senopati niku isine film Indonesia kabeh. Aku sampe melu-melu terus aku. Kowe iki ngantuk ning nyambut gawe kok semana. Ning tenan. Oh, semana gairah di semak-semak. Tiketnya 1250 biyen kula tesih kelingan. Nek bengi 1750. Gua yang ora jamak-jamak. Merem matane. Matur karo Bentoro. Mripate ayu bayu ben. Matur Ndoro Seto. Yo. Ndoro Garkaca nggayuh Wahyu Senopati. Ning enten sing belani. Sing belani sapa? Bathara Guru. Lho, pun wonten mungsuhe. Mboten saduka. Bathara Guru belani mungsuhe bapak. Iya, Petruk. Terus Ndoro Kresna ya belani anake. Lho, putu Kresna belani. Nggih, ning mungsuhe Ndoro Sedewa. Pukulan Nagaraja nggih pun wonten mungsuhe. Mungsuhe bapak Petruk. Wih. Wih, dereng-deng. Sing tu minta angkara Budi Candala mungsumu pendhita suwini padha. Larto saking godha sang kuru kula yen amutusa sang sri guru klunten dawuh pukulun kita wis ngaku luput apa dadak ulun tudingake keluputan kita inggih pukulun kula sampun ngaku kalepatan
ora ana ingkang bakal matrapi widana kelawan jeneng kita kejaba mung panjenengan Ulun. Ning luwih bisik Ulun ingkang bakal ndangu kelawan Kresna. Kresna, wonten dawuh Pukul. Moro kaki matro apa kang dadi dasare lan pawadane dene jeneng kita labuh kelawan atmaja kita. Inggih krana menika anak kula Pukul. Mila menawi ngantos sak mangke menika kula mboten labuh dhateng anak kula. Tumunten kados pundi lo ing jagat dhateng wayah pun nata Ndrawati. Nanging sing jeneng wong tuwa kudu nitik marang apa kang dadi pamotaing anak. Yen pancen bener becik wajib dipinangkani, nanging ento keseluruh dalan sing kleru wong tuwa wajib benerake, ora kok malah ngrojongi. Dinemune ora bakal prayoga kedadeane. Inggih ngestaken dawuh Pukul lan Wruhanira. Wahyu Senopati wis pun paringake lawan Gatutkaca. Kanggo paukuman kelawan jeneng kita, kita kudu bisa mripih kelawan si Setijo Bumo Narakasura. Nadyan samengko nika gel kagelan atine atmaja kita, nanging kabeh kita kudu wani nanggung lelakon sak banjure Kresna. Inggih ngestaken dawuh Pukul, nyuwun pamit. Nagaraja wonten dawuh Pukul. Kita luput tumrap kadewatan kita lan luput tumrap para Pandhawa mligine Gatutkaca. Yen ngantu sisip sembire Semar ora ngawuningani apa kang linakonan dening para-para ingkang ngandumbani lan Setijo, sayekti Gatutkaca mustekaning pati. I Pukul. Mula seksenono jagat saisi Nagaraja kita bakal Ulun paringi paukuman. Iye, Pukul nyuwun pangapunten saderengipun. Kita Ulun paringi pegawean nyangga bumi 1000 taun lawase Nagaraja. Guru wonten dawuh Pukul. Apa to kang dadi keluputan kita sayekti Ulun wis bakal mboya maringi pangapura. Waduh Pukul lajeng dosa menapa ing kedhakula sandhak. Pidana menapa ing kedhakula lampahi. Wajib Ulun ingkang paring dawuh Catur Netra kelawan jeneng kita. Ayo tak kanthi marang Suralaya. Kita tak adepake Pradhata Agung ana ing Suralaya ngadep marang para Jawata ingkang ngadili keluputaning para dewa Bathara Guru. Bumo Narakasura, iya wonten timbalan lho. Sampun ngantos dipun pisah. Kula mboten ajrih kalian adhi kula Pringgandani. Sampun ngantos dipun pisah. Badhe kula potol jangganipun kadang kula Traju Tresna. Iya, aku percaya. Aku percaya marang kasektening Setijo, aku percaya marang kadigdaning Gatutkaca. Kabeh-kabeh wis padha gedhe lan wis padha dewasa. Iya. Gatut, wonten timbalan. Setijo, wonten timbalan. Waktu dina iki pun Rama tak ngandhakake ana lakon ingkang wis dumadi. Iki. Ngertia lamun Hyang Pukulun Bathara Guru pun Rama apa dene Hyangmu Nagaraja wis diadhepake marang Hyang Pikulun Asih Prana ya sang Hyang Pikulun padha wenang. Iki. Lan Ulun pinaringan paukuman kejaba saka kuwi Kanjeng Hyang Nagaraja uga pinaringan paukuman apa dene Hyang Pikulun Manikmaya uga pinaringan paukuman amarga wis keluputan mbilani lawan apa ingkang mbok gayuh. Setijo,
iki dadi pratandha. Lamun sayektene nadyan sira kuwi atmajaning sun, nang aja mbok kulinake sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Anak kuwi aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, aja gampang sumendhe marang derajat pangkating wong tuwa. Lho. Yang kepengin duweni bebodro dhewe, kuwi luwih langgeng lan luwih becik. Iye. Mulane kowe kepengin gayo Wahyu yo sinau supaya nglakoni tapa brata, sinau supaya nglakoni prihatin. Netepana dadi satriya sejati, netepana dadi nalindra, ingin dadi mustikaning jagat kanthi cara mengkono, kanugrahan ki bakal tumiba dhewe ning awakmu. Ora kok dadak njaluk tulung karo Pun Rama, ora kok dadak njaluk tulung karo eyangmu. Yen kaya ngono kuwi dudu wateking ratu, ning kaya dene bocah cilik sing nangis gulung koming merga pepinginan ingin ora dituruti dening wong tuane. Inggih. Mayu Senopati wis diwengku Gatotkaca, kowe ngalah. Kowe ngalah. Sesuk mangsa kowe ana tumibaning Wahyu meneh, Pun Rama nggayuh Kestija. Paman pancat ngono wonten dawuh nggih. Bener napa sing mangendikake pendak dina sampeyan dungeng kalih kula. Jebul dene mune kula menika pancen dikuwalonake karo Ratu Ndarawati sing jeneng Prabu Kresna. Nyatane kula wis ngrekoso kepengin kedurungan Wayu Senopati mung kepenak nggone paring mangsulan kalih kula. Sesuk mangsa kala ana Wahyu tembe tak gayuke. Napa niku watut diwajeni napa niku patut dianggep wong tuwa. Mangetapke Wadyabala ngeroyok negara Ngamarta nggih nggih ngestakaken dawuh. Werkudara Pancatnyana, kowe gerangan rasa melu perkarane bocah ning kae ratu gustiku, hai anakku. Wah. Oh. Oh. Mati. Arsa madange jagat tumungo-mungo paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya mekolan gunung gunung Paripurna Ndara wilujeng wiwit purwa madyawusana mboten manggihalangan setunggal menapa. Mugi-mugi dusun mriki ugi tansah winengku ing karukunan katentreman kebagas kewarasan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa saéngga gesang kebak ing katentreman ayem nir ing sambikala. Yo purnaning gati sura sudra janing kang ratswa brasta tekaping kula Darmastuti. Cekap semanten cerita kula menawi wonten kirangipun nyuwun pangapura jer kula namung menungsa lumrah.